Kena ben dadi wali syarat nyifati Allah sing permanen. Ketika Allah mensifati dirinya Al-Hadi, zat yang memberi petunjuk, maka sifat ini lazimah abadi ila yaumil. Maka apapun rusak dunia iki tetap akan ada orang baik ila yaumil. Bukan karena orang ini hebat, bukan. Wong zaman rusak kok tetap, bukan. Karena Allah yang Al-Hadi. Sing hebat berarti Allah, bukan kita. Coba kita hidup di zaman akhir. Wong wedok do katokan cekak, fitnah kayak apa? Kayak apa fitnah kita di zaman akhir? Perkara apa dadi fitnah? Jagone ra dadi menteri geger. Nak jenenge dunya. Jadi jenenge dunya, tapi tetep do soleh. Wong ibadah tambah akeh, kaji lo antri. Del kaji 36 juta. Indonesia ku antri-antri puluhan tahun. Wa qala ta'ala afa hasibtum annama khalaqnakum abathan. Afa hasibtum mono to nyangka sira kabeh annama khalaqna mestine gawe ingsun kum sira kabeh tak gawe abathan hale ora ana gunane. Masa kamu ngira bahwa penciptaan kalian tuh gak ana gunane? Wa annakum lan nyangka sira kabeh, wa annakum lan kowe nyangka sira kabeh ilaina maring ingsun kowe nyangka la turja'una ora den balekno sira kabeh. Orang yang selalu berpikir bahwa dirinya itu teledor dalam hal toat, padahal Allah selalu baik pada dia. Kalau selalu berpikir gitu, mesti yatawalladu dadi kalahirno minha sangking hadhil fikra al haya isin. Wa hadza tafakkuru tailah mikir yazidu nambe apa tafakkur fi khaufika ing dalem wedi sira wedi minallahi sangking Allah taala. Orang yang berpikir demikian terus isin, terus dadekno wedi Pangeran. Wa yahmiluka lan dorong apa iki hada ka ing sira ala laumi nafsika ing atase modo awak sira, mengkritik diri kamu sendiri, wa taubikhiha lan melehno nafsika, wa mujanabati taksiri lan ngedohi pepeko, wa mulazamati tasmiri lan mulazamah no netepi cangcut. Tasmir mana cangcut nopo serius nih. Tasmir bahasa Indonesia ini serius. Kalau orang tahu dirinya gegabah pepeko dalam ibadah, kemudian tahu itu disalahkan Allah, pasti dia akan menjauhi taksir itu, sembrono itu, dan selalu nopo serius melakukan nopo ibadah. Mun kula terangno masalah mulai fikratun fi wa'dillahi ta'ala. Terus kita tahu di Quran, di hadis itu ada janji Allah, kemudian ada nopo ancaman Allah. Terus yang dijanjikan tentu para wali. Wali wong apik, kowe wali, sanggepe wali. Wali amatir, wali, pokoknya wali. Terus perilaku sing ora disenengi Allah. Kalau beri contoh guys, sing aman, maksudnya aman itu ada di beberapa kitab. Misalnya Fathul Mu'in. Fathul Mu'in itu kitab yang dipakai semua pesantren, kitab fikih. Itu kalau ngeritik, kamu kalau mau sholat, iku kudu ono mlayune. Mulane kula nu sering gawe syariat teng santri kula. Pokoke nek jamaah, mbok pira kadare iku ono mlayune. Nggo iling-ilingan nak kowe iku serius. Kan yo ora lucu misalnya dipanggil kiaimu terus mlaku sewanten kan koyo ngono kan koyo wong ora peduli napa. Nah, dawuhe Mu'in itu sederhana oleh gawe contoh. Karena Allah itu mengkritik orang munafik yang kalau berangkat ke sholat tuh males-malesan. Artinya fal kasal iku min sifatil munafikin. Malas-malesan adalah sifatnya orang munafik. Jadi kena apa sholat terus sampai angop, terus rokoknya tindak sik sewantes. Nah, itu rontok. Rontok PKI, rontok munafik kenapa? Wah, rontok. Mergo sifat itu sifat yang napa? Munafik. Wa idza qamu ila sholati qamu kusala. Kalau mereka berangkat ke sholat itu secara malas-malasan. Nah, kebalikannya orang baik itu wasari'u ila maghfirati rabbikum. Kalau ada sesuatu yang potensi menjadikan maghfirahnya Allah itu kesusu. Kesusu cepet-cepetan. Ngan rata-rata kiai nak mlaku iku banter. Nggo iling-ilingan nak menuju barang apik iku ketok serius. Nah, kiai kok mlakune lon-lon kemungkinan nek ra dhuwit ya ketuan. Ora pati iso ngaji, jare sing anteng-anteng kuwi ana makonane, paham no? Sekali-kali sampai ngaji, pas marung ono tat ngaji mlayu nganti nabrak-nabrak wong. Iku insyaallah luwih keren apa? Tapi yo ngawur nganti nabrak-nabrak. Kalau cerita, jadi mulane kadang wong khusuk ora wali, Mas. Kok kowe nu angel dadi wali. Mergo nek ampe ngaji ku angop niku ora wali-wali. Mulane iki mareni terakhir iki mareni ya. Jadi tumakninah itu ada batasnya, enggak boleh tumakninah fil khairi. Kalau kebaikan kudu wasari'u ono kesusun. Sebagian ayat kebaikan diredaksikan Allah fafirru ila wa firru iku mlayu. Jadi kan apa ngaji kok lon-lon pe jamaah gak seru, kudu napa? Mlayu. Ana mlayune, ana unsur cepet-cepet. Mulane kadang wong anteng ra dadi wali-wali mergo kenemenen. Paham ya? Ini peringatan ke wong Solo mbek Jogja nih. Nah, bab iki apik wong Madura. Tapi nak hadis لا تغضب apik wong Solo mbek Jogja. Dadi kok plus minus apa? Madura soleh lah kandhani لا تغضب itu paling abot. Ojo gampang muring-muring. Paling abot. Mana kalau di santri Madura kata tak kandani pantangane hadis yang Madura لا تغضب. Mergo Madura paling susah nak disuruh menahan muring-muring. Nah, wong Solo Jogja nak kon kesusu ra gelem. Ngalon-alon waton kelakon wah maten. Saiki jog ngaji dirubah no. Sing wong Yogya koyo Ruhin barang melayu. Sing wong Madura ora napa? Ora emosi. Jadi ya gak apa-apa, memang kita tidak pernah sempurna. Nah, kula wong Pantura, radi seneng misuh wong Pantura niku. Mergo belah no. Tapi ini penting kula aturno. Makanya ndak ada ibadah yang Nabi itu tidak kesusu. Bahkan saking kesusunya Nabi itu pernah ada kejadian dan ini nggak bisa ditiru secara fikih. Saya ulang lagi, ini nggak bisa ditiru secara fikih. Ada air itu kira-kira ya hanya sekitar 100 meter. Tapi saya ulang lagi, ini nggak bisa ditiru secara fikih. Nabi itu tidak wudhu, tapi tayamum yang dekat sama debu di dekat kamarnya Nabi. Itu riwayat yang memang nggak bisa ditiru, tapi harus dibenarkan. Ketika Nabi ditanya, "Kenapa engkau tidak menuju air itu?" Jadi, "Saya tidak yakin sampai air itu. Padahal saya kesusu nang suci." Jadi saking inginnya Nabi nang apa? Nang suci itu sudah yang dekat tayamum saya tayamum. Tapi saya ulang lagi, ini nggak bisa ditiru secara fikih. Karena kamu tidak akan hadir kayak Nabi. Makanya ini tak peringatkan, kamu kan tidak akan hadir. Meniru aku kira iso, meniru Nabi itu baru iso. Iso Gus, nak niru yang jajal maca kitab koyo aku nak melingkar kabeh. Jadi Nabi pernah ngalamin itu ya. Jadi itu nggak sampai 100 meter ada air. Mungkin nggak sampai 50 meter bahkan. Tapi Nabi itu pas panik, mungkin saking hadirnya pada Allah ingin posisi suci, itu apa itu tayamum. Ketika ditanya, الأمر أسرع من ذلك, urusan bisa lebih cepat timbang itu. Saya pernah ngalami seperti itu, tapi tidak se ekstrim tayamum. Wudhu pakai pakai Aqua, pakai. Jadi saya pernah di mobil, kemudian saya pas usul, mobil tak suruh berhenti, terus saya wudhu pakai air Aqua. Padahal ya dekat masjid, ya dekat. Karena kadang tadi kepanikannya orang-orang dekat Allah itu beda. Itu pokoknya butuh أسرع, butuh melakukan apa sesuatu yang cepat. Ada contoh lagi yang lebih ekstrim. Ada ulama punya baju dua, karena orang Arab kalau pakai pakaian kan celana, terus sarung, baru apa? Jubah. Makanya orang Arab itu biasa pakai لفائف apa, berlapis-lapis apa pakaiannya. Ya maksudnya pas kondisi ideal itu biasa لفائف. Ya kayak saya misalnya kan tidak pernah nggak pakai kaos karena orang priayi kan mesti pakai kaos baju. Cuma saya tidak pernah pakai jas, dianggap nganten malah repot. Kalau dia sungkan, kalau di jas kuat kan. Gara-gara dianggap kiai rata-rata nak ngaji kan aku jas. Makanya jaluk kan nggo ngiyai. Wah, bingung, mbok sing ngekeki iku niat sakake, Gus Baha ora nggo jas ora kelar tuku tapi ya ora roh. Niate mbok elek wae ya ora roh. Kemungkinane iku nganggep aku ora kelar tuku terus ngekeki. Itu berarti suudon yang terlembagakan. Kemungkinannya ya saking takzime wae kepengin kiai ini duwe jas. Atau kemungkinan ini Gus Baha iku lho mau ben dikekno wong ra jelas-jelas ya. Enggak ngerti dan tidak perlu dikonfirmasi ben supaya ngamal. Lah, kiai ini mah lagi wudu, wong Arab nak lagi adus ning hamam. Hamam iku pokoke dhisik kan ana pemandian umum ya, sekarang sama lah di. Pas di pemandian umum itu beliau ditunggoni santri nih, mulai dulu ya memang ada adat ya, kalau kadang ya tindak itu tidak ada santri nih. Aku ora gelem derek Mustafa. Lah, mlakune gede malah lara kabeh. Jak ning bandara iku sing roh terminal A1 ya aku, dekne tiket ya aku, iku derekno, malah aku sing derekno akhirnya. Sembrono. Ah, seloro kabeh diden. Opo ora roh. Swarga ya ora roh dekne, sebenarnya nak kayak tuntun ya ora roh. Singkat cerita, si kiai tadi dengar, "Fulan, saya minta baju," karena yang miskin ini di dalam kamar mandi itu mestinya ya udah. Kiai sudah di kamar mandi, itu bilang ke santrinya, "Cong, baju itu kasihkan satu sama yang minta tadi." Terus kata santrinya, "Ya Syekh, هلا بعد أن غسلت, mbok kamu jangan kesusu, kamu mandi dulu, engkau mandi dulu baru ngasih." Terus kata kata beliau, "Hati saya pas itu ingin ngasih. Setelah mandi saya selesai, mungkin hati saya sudah rubah, tidak ingin apa? Ngasih." Jadi cepat itu إما takut mati sehingga kamu tidak sempat melakukan kebaikan, وإما takut rubah. Apa? Takut rubah. Kan iso wae pas adus karena mungkin lagi seneng-senengnya kena banyu, lomo. Barang bar adus medit. Kan yo ora roh. Wah, nak pas lomo lakoni wae, engko kan iso medit. Atau pas sampai lomo wis mati. Potensi jadi kita ini mengejar waktu, waktu mati dan mengejar berubahnya pikiran apa? Berubahnya apa? Pikiran. Pokoknya walhasil dalam semua kebaikan teksnya Quran tuh ففروا إلى الله, lari. فرار itu maknanya apa? Lari. Nah, itu yang saya minta lah. Jadi apa, tradisi tertentu. Tapi memang tradisi tumakninah itu bagus. Saya hormat sama orang Jogja, Solo, Magelang itu hormat. Tradisi tumakninah itu bagus. Tapi kadang kenemen. Karena ada momen di mana kita harus ke susu. Misalnya kebakaran kan ke susu. Kalau takut kebakaran saja kita harus ke susu, apalagi ini kebakaran rokok kudu sprint, itu lari. Ya, jadi ini kita harus fair. Makanya guling-gilingan. Saya tuh sering, saya tuh kalau manggil santri kok kurang lari itu tak marahin. Bukan karena saya ingin bikin syariat. Kalau mau jamaah gitu, sa'i-sa'i samu kudu mlakune iku beda. Makanya sa'i itu kan maknanya mlaku kecil. Itu hebatnya Islam. Tawaf itu kan yang tiga kali pertama itu disuruh romal, romal itu lari-lari apa? Kecil. Sa'i juga sama. Itu guling-gilingan kita ndak boleh sowan Pangeran dingin-dingin saja. Mangkel loh. Cara Pangeran terus ana wong tawaf ya mlaku mbek angop terus santai. Iku bangune apa ibadah, kangen aku ta ora kok saenake dhewe. Tapi nek mlayu kan seru. Apa? Senajan tau wis ketemu Pangeran, Gusti paringi sugih, wis ngono lah pokoke. Ya rada kurang ajar mlayu kesusu jebule jaluk apa? Sugih. Ya eling-eling ya. Jadi ini kula suwun lah. Tapi ora 100 gebut mlaku 120 iku ngawur nek iku. Pokoknya ono kesusune lah, entah berapa kadarnya itu ono. Mergo istilah Pangeran apa? وسارعوا, bergegas lah. Ya apa? Makanya Nabi dulu pinternya gitu. Ada Bani Sulaim, Bani Ghifar itu punya adat tumakninah. Itu sama Nabi dipuji. Adat kamu bagus tumakninah, tapi dikurangi tumakninahnya, kalau dalam kebaikan harus kesusu. Ada daerah yang temperamental. Dikandani Nabi لا تغضب. Ya sama seperti di kita kan. Orang Madura di bab مسارعة إلى الخيرات mungkin bagus, tapi di لا تغضب kurang. Orang Solo, Jogja di tumakninah bagus, tapi di musyawarah kurang. Lah, makanya ini barokahnya ngaji ya dirubah sedikit-sedikit. Maksudnya yang plus minusnya itu dirubah. Karena saya belum pernah menemukan teks orang baik itu diredaksikan tenang, tapi semuanya redaksinya apa? وسارعوا. وسارعوا itu apa? Bergegaslah. ففروا, larilah. Jadi ففروا إلى الله, maka larilah. فروا itu lari apa berjalan? Lari. Supaya maksudnya lari itu tidak harus lari kayak pembalap itu enggak. Pokoknya ada unsur kesusunnya gitu. Ada unsur bergegas. Dan karena ada etis memang, misalnya saya sebagai anak dikasih tahu mbak-mbak atau kangkang, "Gus, Ibu sedang gerah." Serono santai itu kan kayak gak ngergani wong tua. Kudu ono mlayu. Dan di sini ini maka diredaksikan di semua riwayat Nabi itu kalau jalan, وإذا مشى, Nabi kalau jalan itu فكأنما ينحط من صبب ارتقى. Semua diba' menerangkan apa? Nabi kalau jalan itu seakan-akan turun dari tangga. Maknanya cepet. فكأنما ينحط من صبب ارتقى. Jadi Nabi kalau jalan itu cepet. Ya dong ini ya. Paham ya? Ngeling-elingan. Nah, ciri utama berpikir secara Qurani adalah apa? Kamu mencari sifat-sifat wali Allah. Dan ternyata sifat wali-wali Allah itu مسارعة إلى الخيرات, kalau melakukan kebaikan kesusu, dan sifat orang munafik itu kalau melakukan kebaikan bermalas malesan. وإذا قاموا إلى الصلاة قاموا كسالى. Sehingga kata Fathul Mu'in, kalau kamu sholat kudu ono kesusune, ono nasyate, guling-gilingan kamu biar tidak berkategori munafik. Karena orang munafik kalau وإذا قاموا إلى الصلاة قاموا كسالى. Kalau sedang mau sholat males-malesan. Nah, intinya gitu cara jadi mufassir, cara jadi pemikir Quran yang baik apa? Sifatnya orang baik dikumpulkan, kemudian kamu ingin diri itu. Sifatnya orang buruk kamu kumpulkan, kemudian kamu menghindari sifat itu. Misalnya Allah cerita Fir'aun, Fir'aun itu penyakitnya apa? استغنى, merasa kumoluhur, merasa tercukupi semua. Itu sifatnya apa? Fir'aun. Tapi sifatnya orang baik itu يا أيها الناس أنتم الفقراء إلى الله. Sifat orang baik adalah merasa fakir, merasa enggak siapa-siapa di depan Allah Subhanahu wa taala. Sehingga keangkuhan itu sifat Fir'aun, merasa fakir, merasa tidak siapa-siapa adalah sifatnya orang baik. Makanya nadumanya Habib Abdul Haddad masyhur itu. أنا عبد صار فخري ضمن فقري, itu yang sering dinyanyikan, dilakukan para wali-wali itu apa? أنا عبد صار فخري ضمن فقري. Jadi أنا utawi ingsun عبد kawula. صار ingkang dadi apa فخري kebanggaan ingsun iku ضمن فقري mergo fakir ingsun. Jadi saya ini hambamu, ya Allah, yang sebagai kebanggaan saya adalah saya selalu butuh kepada Engkau. Karena ciri utama orang jelek adalah hidup seakan-akan nggak butuh sama campur tangannya Allah Subhanahu wa taala. Kalau saya punya uang pasti senang, punya jabatan pasti senang. Saya jadi menteri mesti beres semua, saya jadi gubernur beres semua. Merasa bisa semua itu من صفات فرعون, itu sifatnya Fir'aun. Tapi kalau kamu jadi menteri, jadi gubernur, saya tidak siapa-siapa tanpa pertolongan Allah. Saya kiai pun tidak bisa apa-apa tanpa pertolongan Allah. Saya orang baik pun tidak mesti dijamin baik terus tanpa pertolongan Allah, sehingga selalu لا حول ولا قوة إلا بالله. Saya bisa menghindari maksiat ya karena Allah, bisa melakukan taat juga karena Allah. Nah, orang yang seperti ini itu jenis أنا عبد صار فخري ضمن فقري. Saya ini adalah hamba yang menjadi kebanggaanku adalah karena saya selalu fakir, selalu butuh kepada Engkau. Ini penting kalau terangkan, jadi supaya orang terbiasa. Dan kalau seneng ngaji ini paling seneng. Kenapa saya ngaji seneng? Karena tadi kebaikannya Allah, nikmatnya Allah saya omongkan. Sehingga dengar orang banyak bahwa Allah itu baik, Allah itu zat yang kita tuju, الله الصمد. Tapi kalau saya jadi wali karena di kamar 40 dino, paling terkenal wali, terus wong salam template yo ndongakno. Terus sing untung aku. Agama ora untung blas. Lan cara bapak, wali be ulama iku mulya ulama. Wali iku nak terkenal wali paling banter wong sowan nggo gula, sing untung dekne. Tapi kalau ulama menerangkan kebaikan, orang dengar semua, akhirnya Islam menjadi syiar. Mana podo-podo dadi wali, ulama ambek wali ku ya dhuwur ulama. Mbok ambek kowe dhuwur kowe, mergo ora ono makome dadi. Terbangnya kan cepet koyo kapuk, tapi cebloke tok laut. Wong nek ora di makom iku koyo kapuk. Terbangnya cepet, tapi gak tahu jatuhnya di mana. Dieling-eling ya, dados kula suwun sanget. Selama ini adat kita buruk. Nak nyongko anteng iku apik, juga anteng في الخيرات. Ketika kebaikan pun respon kita anteng, tidak boleh. Dalam kebaikan harus musaroah, ada? Harus apa? Musaroah. Musaroah itu kesusu. Nah, itu makanya filosofinya apa? Kalau tawaf pertama juga kon cepet. Sa'i namanya ya sa'i. Sa'i maknanya apa? Lari-lari kecil. Jadi kalau bahasa Arab itu مشى يمشي مشيا itu jalan biasa. Kalau سعى يسعى سعيا itu jalan agak lari. Makanya darani sa'i. Gak oleh sa'i kok leha-leha, ora oleh. Tapi aja terus numpak skuter balapan yo aja. Mulai bingung mbek wong saiki. Nah, wong sepuh numpak skuter pantes, saiki sing nom-nom lah do numpak skuter. Terus nek sing wengkek pasangan suami istri skuteran pun tuaf. Aku wis kode malaikat barno aja tompo. Mangkel wong. Lagi ini sing hafal Quran ngalim diselipi ya perkara ini kono kanggo skuter. Aduh, maten. Jek enom, nak tuwek no tak malum, jek enom kan. Iku wajib mbok pasutno kan. Pasut wong fakir mandi yakin. Wah, wis yo yo terlalu, senajan to sah yo tapi terlalu jek enom. Kadang ke balapan srowet pasti. Piye karepe Arab Saudi ngono diolehno? Cara kula penguasa Arab sing tuwek tok meh mati tak oleh, sing nom-nom tak tutuki ngono. Tapi yo pancen yo sana saya sah, sekedar sah. Sah. Tapi terlalu. Mosok sowan pangeran nganggo skuter muter. Aduh. Nah, sembrono. Yo coba lakoni ku, awas ku. Kecuali kowe tuwek meh mati wis ngono. Tuwek tok ora meh mati yo aja. Aneh-aneh. Ya maksudnya kesusu ora ngono iku. Tok budi, Bang. ومنها أن تتفكر nggih. Eling-eling nggih, pokoke wau nggih napa sifatnya orang baik yang di Quran itu kita pelajari, lalu kita tiru. Misalnya sifatnya orang baik termasuk apa itu? ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم. Tidak pernah punya rasa takut, rasa gelisah, itu harus kita tiru. Karena kalau kita punya rasa gelisah itu biasanya lama-lama agak ridho mbek qodo qodar. Itu kudu ceria. Lho, kula sebagai manusia sering susah. Tapi saya paksa, susah itu saya hilangkan. Karena kalau saya rasakan susah terus, lama-lama saya agak ridho mbek qodo qodar. Makanya saya paksa seneng, tak paksa. Sesuai kulino. Nganti kula sakniki ora iso susah. Di murid kowe ora jelas ora iso susah. Saking apa? Nah, kiai kan susah. Aku di murid wae, Gus, tuwa piye ketok ora jelas. Oh, goblok cara aku kiai ngono. Ora usah ngono. Zaman akhir ana wong ngaji nggo kitab wis hebat. Ana wong ngrungokno ngaji wis hebat. Ana wong ora paham tekone majelis wis hebat. Lah, nak paham teko kan wajar, kira paham kok teko kan luar biasa. Nak ana penikmat ngaji paham biasa, ini gak paham kok teko. Wayo guyu iso. Guyu iku hebat iku, hebat hebat. Hebat. Nah, ana menteri dilantik guyu wajar, wong ora menteri ra apa kok guya guyu. Iku kemungkinane loro, saking waline saking gendenge iku semua. Pokoke seneng iku ibadah. Mergo sifate wali iku لا خوف عليهم ولا, ndak ada rasa takut, ndak ada rasa susah. Lho, kula sebagai manusia kadang ya khawatir. So anakku nasibe piye, putuku nasibe piye. Tapi aku anggere eling, saya ada ya karena Allah. Dan saya punya rezeki karena Allah. Orang lain di sana banyak orang kaya, padahal gak anakku. Berarti yang menciptakan kaya itu tidak saya. Buktinya orang lain yang gak anak kita kaya banyak, sukses banyak. Kenapa kita menjadi seakan-akan pelaku sejarah? Kadang orang kan berpikir, Ya, akhirnya orang mesti maslahat dan kamu. Pas minta itu karena tomak kamu, حظ النفس kamu, serakah kamu, tapi tak nggak tahu diri pantas ta ora dengan permintaan. Kayak gue misalnya jungo jadi wali, iso ora tersinggung. Bocah atau tirakat atau jalur jadi wali. Tapi gak dungo ya Allah tersinggung. Kere ra tau dungo. Jadi orang kalau tidak wali itu sudah keliru terus. Ya kok di sepuro, tapi tak kira itu akeh. Akeh salah. Ya jajal gitu ngajuk koyo wali kok Sabtu Qadir Jilani. Kira-kira Allah tersinggung apa nyembadani? Kira-kira tersinggung. Tapi misalnya kira tahu dungo kepengen kok Imam Syafi'i, Allah tersinggung. Bocah ora idola. Ya terus piye, Gus? Artinya gini loh, ketika manusia mengatakan mampu-mampu, itu ada sekian hal yang manusia itu tidak ikut melakukannya, tidak ikut menciptakannya. Misalnya kowe nyupir, supir enak, punya pengalaman, tidak kecelakaan karena apa? Nyupir kowe enak, mobilku normal. Mobilmu normal lah, tabrak mobil ya mabuk ya apa? Nah, di sini ini manusia dituntut, diingatkan terus, kamu itu butuh Allah, rahmat Allah itu yang melindungi kamu, bukan keahlian kamu, bukan kecakapan, karena tanpa itu semua tidak bisa, semuanya Allah. Ya, tapi manusia tadi gara-gara misalnya tadi mobilnya normal, dia punya keahlian nyupir, terus mengklaim kalau keselamatan dia itu karena hati-hatinya dia, karena mobilnya normal. Padahal ada sekian catatan yang menjadikan dia selamat dan semuanya itu kudrohnya Allah Subhanahu wa Taala. Misalnya gak ditabrak wong mabuk, gak ono gempa, gak ono bumi merekah. Misalnya kita pintar nyupir lah, terus bumi memangap, terus kita kecemplung nggak apa-apa. Pemenang daerah-daerah kayak ya rasah tak sebut nomor ya. Kira tau muka siapa ya, pun mari tak sebut nomor yang ngeri. Intinya Indonesia ora aman, tapi kita tenang aja, satunya ora aman kabeh, ora sing aman. Ora usah kuwatir likuifaksi, ora usah kuwatir meteor jatuh, kabeh ya potensi, no? Potensi semua. Sehingga ini sedikit saya ijazahkan. Suatu saat kata Rasulullah, saya ya Mu'ad melihat kamu hanya sejengkal di depan para ulama ketika nanti di akhirat. Terus Mu'ad tanya, Rasulullah tanya, "Kenapa kamu hanya satu jengkal dengan derajatnya para ulama ketika sowan Allah?" Terus jawabnya Mu'ad, "Kamu punya amal apa?" Terus jawabnya Mu'ad, "Ya Rasulullah, saya tidak pernah melangkahkan satu kaki, kecuali saya tidak pernah yakin apa bisa melangkahkan kaki yang satunya. Dan saya tidak pernah mengunyah satu makanan, kecuali saya juga tidak pernah yakin apa bisa menelannya. Dan saya tidak pernah bernafas satu nafas, kecuali saya tidak yakin apa bisa nafas berikutnya." Saking dia tergantung ta'aluk semuanya sama kudrohnya Allah Subhanahu wa Taala. Lalu kita-kita ini kan sok. Kalau makanan sudah di depannya kayak-kayak pasti bisa makan. Kalau dia sudah sehat jalan seakan-akan pasti bisa meneruskan. Padahal 0, sekian detik kowe mlaku dihantam mobil ya selesai. Misalnya stroke ya selesai, tidak bisa jalan. Sehingga para wali-walinya Allah itu orang yang في لحظة من لحظات, setiap apa kedipan dia, setiap perilaku dia itu hanya ta'alluq ambek Allah Subhanahu wa Taala. Itu yang disebut يا أيها الناس أنتم الفقراء إلى الله. Nah, kemudian resiko makom ini, ya semua makom tak ada resikonya. Resiko makom ini itu biasanya dia lupa doa. Kenapa lupa doa? Karena doa itu terdefinisikan. Tak warai ilmu hakikat harus rungokno, wis ora paham lah tak ulangno. Ya, resiko ilmu saya ingatkan. Ilmu itu kan ada dua. Ada ilmu yang karena didefinisikan. Dan itu akhirnya menjadi masalah. Sebenarnya ilmu itu tidak perlu definisi. Kedua, ilmu yang kita rasakan. Misalnya gini, kalau sama saya tanya, kamu pernah nggak minta jadi punya uang banyak? Nggak tanya, pernah nggak minta? Terus artinya minta itu apa? Terus kita mendefinisikan, menengadahkan tangan, bilang, "Ya Allah, saya minta uang banyak, saya minta ingin beli mobil." Itu namanya apa? Tidak jawab saja. Doa kan? Itu kesalahan kita. Kesalahan kita mendefinisikan doa itu misalnya menengadahkan tangan dan memohon dan menyebutkan permohonannya. Permohonannya itu terus disebut doa. Tapi kalau menurut Allah, sistem tubuh kamu yang menghendaki punya mobil, sistem tubuh kamu yang ingin punya uang banyak, reaksi tubuh kamu yang terhinakan karena ditagih orang atau butuh uang. Ini menurut Allah ya sudah kamu itu peminta-minta. Saya ulang lagi ya. Sehingga menurut Allah kamu minta tidak minta ya tetap berstatus peminta, pengemis. Nah, orang-orang yang sudah wusul, meskipun itu kondisional ya, tidak selalu. Itu ya dia pikirannya menengadahkan tangan apa enggak ya sama saja tubuhnya merasa minta, sehingga dia tidak perlu mengekspresikan minta. Nah, terus orang yang fikih bilang seperti itu tuh sombong, wong kok gak tau dungo. Sebetulnya keliru vonis orang fikih. Bagaimana mungkin dikatakan sombong? Dia reaksi tubuhnya, elemen tubuhnya sebetulnya meminta. Dia tidak berkategori meminta karena ilmu kadung didefinisikan kalau minta itu yang seperti ini. Itu kan lama. Nanti kalau suatu saat Indonesia yang kuasa itu terlalu NU atau terlalu yang tidak NU, lama-lama ada definisi. Misalnya yang dikatakan tahlilan itu apa? Ya bid'ah, Nabi tidak pernah tahlilan. Sahabat gak pernah nahlili Nabi, malah nanya Kanjeng Nabi, Nabi jadi tahlil. Mana nih tahlilan jalukno sepuro mayit, Kanjeng Nabi jalukno sepuro. Sehingga dengan tradisi itu tahlil itu masuk definisi bid'ah karena nggak pernah dilakukan sahabat dan para tabiin. Ya salahnya kamu definisikan. Tapi kalau udah kamu definisikan, sing diarani tahlil ya mau لا إله إلا الله. Terus mungkinkah satu bacaan لا إله إلا الله dilarang? Wong ra oleh maca kalimat tauhid. Jadi misalnya tahlil, tahlil itu lafadzno kalimat tauhid. Oke, toh ya orang ora iso dilarang, tapi nak tahlil iku mitung dinane mayit koyok budo, samane kriminal. Enak. Ya sudah seperti itu. Makanya banyak orang salah itu karena ilmu kadung didefinisikan. Nah, definisi itu sebenarnya tidak mengikat dalam banyak hal. Ini penting saya utarakan. Ya karena seperti itu. Makanya itu masalah-masalah besar antara kita dan firqah-firqah yang lain, masalah ahli sunnah, terus masalah yang lain-lain. Memang ya sudah seperti itu. Ya saya ulang lagi ya. Ketika Nabi Ibrahim mau dibakar Namrud, itu masyhur cerita itu. Dan kemudian jadi Nabi namanya Habib Syekh. Habib Syekh itu sebetulnya hanya ngutip Habib Abdul Haddad. Jadi syair itu sebenarnya ada di Diwanul Haddad. Apa? Diwanul Haddad. Diwanul Haddad itu syair-syair Abdul Haddad ketika beliau wusul, beliau mukasyafah. Terus bagian dinyanyikan Habib Syekh, terus jadi populer. Saya ulang lagi ya. Tubuh kita, misalnya kamu lapar, perut kamu kan mereaksi minta makan. Andaikan kamu itu Tuhan, kan kamu tahu bahwa perut kamu itu minta makan. Tanpa kita bilang, "Ya Allah, saya minta makan," Allah tahu kalau reaksi tubuh kamu minta makan. Sehingga orang yang tidak minta pun asal makomnya makom yang ekor, mengakui kalau dia butuh, ya namanya sudah minta. Tapi fikih kadung mendefinisikan sing darani minta itu hanya madhep kiblat, terus menengadahkan tangan dan sebagainya. Ya sudah, kita sebagai orang pengikut ya yang ikuti fikih, yang ikuti tasawuf, sebetulnya itu definisi yang sepihak. Sehingga ketika Nabi Ibrahim mau dibakar Namrud, masyhur itu cerita itu. Beberapa hari, mungkin bulan-bulan, orang disuruh Namrud cari kayu sebanyak-banyaknya. Ketika kayu sudah terkumpul mungkin satu lapangan, Ibrahim mau dibakar. Pegawai Namrud itu bingung caranya nguncalo Ibrahim. Mergo saking gedene napa? Api. Nak diuncalo kok adoh iku ra tok tengah. Nak diparekno iku kepanasan. Masyhur. Terus setan zaman itu urung akeh, dadi ya setan tenan. Saya kan duplikate akeh, dadi setan ra tau muncul. Wong duplikate wis napa? Akeh. Singkat cerita, setan itu muncul pura-pura jadi manusia, terus ditemukan manjaniq. Manjaniq ya semacam ketepil besar yang jadi mana ya, dari kiai-kiai ketepil lu haram mergo penemune setan. Jadi ini tuh. Tapi nak manjaniq penemune setan itu betul. Walhasil terus dibikinkan satu manjaniq, semacam ketepil besar, terus Ibrahim dilemparkan ke api lewat apa? Ketepil tadi. Idenya siapa? Setan. Nah, ketika di tengah api itu unik. Kata malaikat Jibril datang terus tanya sama Ibrahim, "Ya Ibrahim, apa kamu butuh saya? Butuh. ألك حاجة, apa kamu punya kebutuhan?" Jawab Ibrahim, "لا, saya tidak punya kebutuhan. أما إليك فلا," kalau ke kamu ndak. Karena kamu makhluk, apapun keren kamu Jibril tetap kamu makhluk. أما إليك فلا. Ndak, maksudnya butuh ke Allah nanti saya nyampaikan. Malah dinya Nabi Ibrahim, kalau Allah tidak usah kamu sampaikan, ya sudah tahu. Gua ambek Jibril. Oh, nak kowe ditekek tenan. Ya, saya ulang lagi, apa kamu punya kebutuhan? ألك حاجة لا، أما إليك فلا. Kalau ke kamu ndak. Ndak, maksudnya butuh ke Allah, nanti saya sampaikan. Karena Jibril yang mentang-mentang dekat sama Allah dan tukang memberi informasi. Tapi kata Ibrahim, kalau ke Allah sih tidak perlu kamu. Dia sudah tahu. Nah, itu terjadi nazamannya Habib Abdul Haddad masyhur itu apa? حسبي من سؤالي علمه بحالي. Jadi cukup ilmunya Allah itu menjadikan saya tidak perlu minta. حسبي من سؤالي علمه بحالي. Jadi ada kondisi tertentu yang para wali itu, saya ulang lagi, kondisi tertentu yang para wali itu ya tidak minta. Tapi kalau itu ditiru jenengan semua, ini jadi keangkuhan. Kenapa? Wes gak donga tangane ditenengahno, atine ora eling Pangeran, kan akhirnya tak jaluk tenan. Jadi aja niru wali-wali. Nah, wali-wali itu kan misalnya tangannya tidak menengadah, tapi semua sistem tubuhnya merasa butuh sama Allah. Saya itu pernah ya, tapi itu kondisional dan saya juga ngulang tidak mesti bisa. Ketika saya umroh itu pernah saya ada satu kondisi itu doa ya di putaran pertama dok. Di putaran pertama saya berdoa ya agak banyak di Multazam. Putaran kedua mau berdoa sudah tidak berani lagi. Sampai ketujuh. Hari kedua ya tidak berani, hari ketiga nggak berani. Nah, seperti itu tidak bisa dibuat-buat, meskipun saya juga agak ingin. Tapi ya pas itu ya nggak bisa. Gara-gara itu korban kitab Hikam, ya kitab Hikam yang terkenal. Kitab Hikam itu pernah cerita gini. ربما دلهم الأدب على ترك الطلب. Terus di antara makalahnya itu وإنما ينبه من يجوز عليه الإغفال. Tapi kamu jangan niru, dosa kan. Tapi jangan ingkar ilmu ini, tambah dosa oke. Jadi niru ya dosa, ingkar ya dosa. Jadi ada seorang wali, kata Hikam, kadang-kadang seorang wali itu mau doa diulang itu sungkan. Kenapa? Yang perlu diingatkan tuh yang potensi lupa. Allah kan masih ingat doa kemarin. Lalu itu gara-gara saya sebelum umroh itu mensinau kitab Hikam itu, agar itu kok. Ya Allah, sing tak dungani wingi ejek eling kok tak elingno meneh. Jadi وإنما ينبه من يجوز عليه, yang bisa diingatkan hanya orang yang potensi lupa. Sementara Allah tidak akan. Tapi kan akhirnya doane eling. Ya Allah, kayak kemarin. Hari ketiga, ya Allah, kayak. Makanya menurut saya ilmunya orang hakikat itu juga ada sisi kriminalnya karena ya tadi. Tapi kamu ingkar ya keliru. Memang ya memang Allah gak mungkin lupa, ngapain kamu ingatkan. Makanya menurut saya Allah itu mandat terbaik, benar-benar Rahman Rahim. Mestinya nak Allah terbaik, kowe ndonga bedino malah ngamuk. Lah, aku lali, tapi mbok elang elingno. Tapi Allah itu ya maklumi ya, dengan kekeliruan kita ini kan selalu keliru. Dungo terus ya keliru sebetulnya. Karena seakan-akan kan mengingatkan seseorang yang mungkin lupa. Wong Allah tidak pernah lupa kok, kamu ingetin terus. Atau kamu menggurui Allah, yaitu ya Allah, nang sebadani kalau di duwe akeh, padahal nggak mesti maslahat bagi kamu. Duwe akeh ora mesti maslahat bagi kamu. Maka ada sekian contoh yang wali itu dibully Pangeran. Saya sering cerita, banyak cerita wali itu dibully Pangeran. Digarap ya Pangeran. Ini gara-gara salah dewe. Saya pernah cerita dan itu ada di Hikam, betul, di kitab itu. Itu ada. Ada wali itu tukang hamal. Hamal itu manol di pasar, itu tukang angkut. Jadi kalau ada orang bawa barang berat diangkut dia, terus misalnya kalau dulu mungkin ya ke kereta atau ke, singkat cerita, terus diupahi. Setelah dapat apa dia pasti pulang karena dia hanya butuh makan satu piring, karena dia tirakat makan satu piring untuk ibadah 24 jam. Singkat cerita dia ngeluh, "Ya Allah, kamu tahu, engkau tahu saya ini pecinta engkau. Saya ini hanya butuh makan satu piring untuk kuat sholat. Tapi kenapa harus jadi juru manol? Berilah saya rezeki yang tanpa kerja." Nah, selang sekian hari dia dituduh maling. Terus di penjara, terus dapat rezeki tanpa kerja. Dia terus, "Ya Allah, kenapa jadi gini? Kan kamu minta rezeki tanpa kerja." Ya itu penjara itu rezeki tanpa kerja kan. Jadi Allah memperlakukan para walinya itu memang unik. Ya kadang dibully. Sehingga dalam cerita-cerita kenabian, kata Qadhi Iyadh itu, nggak ada orang yang sering dibully Allah kayak nabinya. Karena nabi itu orang yang dicintai Allah. Jika salah sedikit saja itu, coro Pangeran, coro coro kampus itu digarap, pokoknya diploncol, di pokoknya salah sedikit. Misalnya begini, Nabi Yakub itu kan nabi. Dia mungkin, nyuwun sewu, gak tersadar nyembelih apa itu, anak sapi itu di depan indukannya. Ya beliau mungkin spontan saja, Pak. Kalau kamu yang melakukan pasti tidak ada hukumannya karena Allah tidak pati peduli sama kamu, sudah lah. Artinya nggak peduli, salah pantas, saya nggak jelas ya gitu. Tapi ini nabi. Ketika itu terus ibu indukannya sapi tadi, "Ya Allah, Yakub itu kekasihmu. Saya tidak berani sama dia karena dia kekasih. Tapi saya tetap menuntut keadilan. Dia harus merasakan susahnya dipisah dengan anak. Meskipun dia tidak nuntut rasanya roh anak sebelah itu tidak se ekstrim itu. Sapinya itu hanya nuntut, ya Allah, dia harus merasakan sakitnya terpisah dengan anak." Akhirnya Allah menciptakan Yakub mengalami terpisah dengan Nabi siapa? Yusuf. Itu kalau kata Qadhi Iyadh, itu kalau yang melakukan tidak Nabi, pasti gak dibully Allah, dibiarin. Karena Nabi ini yang melakukan. Nah. Terus ini Nabi Yusuf lagi. Mana rasa daftar wali berat. Nabi Yusuf itu di penjara itu karena terdolimi apa karena memang dia salah? Terdolimi. Dan Nabi Yusuf itu Nabi. Nabi Yusuf itu Nabi betul memang benar-benar. Meskipun ganteng dia Nabi. Syaratnya Nabi ganteng, jadi kira mlebu. Nabi itu harus ganteng, nggak boleh. Nabi elek ora oleh. Karena Allah isin di kekasih kok keriting elek. Allah ya di selera tadi. Kabeh Nabi mesti yang paling ganteng di kaumnya, yang paling nasab. Nggak boleh Nabi kok pesek, keriting, enggak boleh. Tapi kalau sudah jadi orang soleh boleh kan. Tapi kalau Nabi tidak boleh. Nggak boleh. Nabi Yusuf bukan. Masyhur kan cerita Nabi Yusuf dengan siapa? Zulaikha. Dan belum ada orang dalam keadaan darurat masih cerdas kayak perempuan. Jadi singkat cerita, ketika Yusuf diajak Zulaikha selingkuh gak mau kan keluar dari kamar. Delalah kebetulan وألفيا سيدها لدى الباب. Itu si Zulaikha tadi spontan langsung bilang, "Wahai suamiku, apa hukuman orang yang ingin menodai keluargamu?" Itu wong wedok. Padahal dia agak terencana, dia pun nggak bayangkan kepergok suaminya. Itu dalam keadaan kepergok itu masih cerdas. "Suamiku, apa hukuman orang yang mau menyelingkuhi keluarga Anda?" Singkat cerita suaminya murka, terus Yusuf di penjara, terdolimi. Ketika di penjara, kemudian Yusuf punya keahlian mentakwil apa? Mimpi. Kan tadi suaminya Zulaikha itu tidak sampai raja ya, kira-kira PM atau menteri lah. Raja itu punya mimpi yang bisa nakwil itu hanya Yusuf. Singkat cerita terus utusan raja datang ke Yusuf dan takwilan Yusuf terbukti benar. Tapi Yusuf ini seorang nabi, saya ulang lagi, Yusuf seorang nabi dia, tapi ya manusia. Bilang gini ke utusannya, "Coba bilangkan ke raja kamu, di penjara ini ada orang yang di penjara secara terzalimi, yaitu saya. Tolong laporkan ke majikan." Itu Allah tersinggungnya itu bukan main. Nabi kok lapor makhluk. Itu tersinggung. Nah, kowe kan gak piye. Kowe ngajono proposal ya ora piye-piye. Wis pokoke Allah mek kowe wis ora piye-piye. Wong sampean swargane ya ora langsung wae ngono. Pokoke kira-kira kan sudah enggak, udah tidak perlu ditegur. Makanya فأنساه الشيطان ذكر ربه فلبث في السجن بضع سنين. Maka Allah mentakdirkan utusan raja tadi itu lupa melaporkan peristiwa Yusuf ke raja tadi. Sehingga raja nggak pernah dengar kalau ada orang di penjara karena Allah tersinggung. Wong kowe ku nabi kok lapore ambek penguasa. Ngono tok iku wis Allah tersinggung. Karena dia nabi, nggak boleh nabi lapor makhluk. Jadi Allah itu dengan nabi itu sangat-sangat sensitif. Apa? Sangat-sangat sensitif. Ya begitu. Terus cerita yang terkenal, meskipun ini nggak ada di Quran, Nabi Musa. Nabi Musa itu pernah sakit gigi. Karena dia mentang-mentang kalimullah, orang yang sering komunikasi dengan Allah, minta, "Ya Allah, tolong tunjukkan obat gigi saya itu apa." Singkat ini sama Allah dikasih tahu, kamu ngunyah suket ini gitu. Rumput ini kamu kunyah, nanti pasti sembuh. Karena resepnya dari Allah ya pasti mujarab, kan nggak kok dokter. Singkat cerita dikunyah terus sembuh. Suatu saat dia sakit gigi lagi, nggak konsultasi lagi karena masih punya resep tadi, kopian apa? Resep. Nah, dia datang nyari suket yang sama, dikunyah, tambah sakit. Tanya sama Allah, "Ya Allah, ini kan resepnya yang sama, kenapa tambah sakit?" Kata Allah, "Kamu itu kekasihku. Roh nak sing ngobati ku aku, ra suket sembrono." Semenjak itu Nabi Musa tidak pernah resep lagi, sudah. Andaikan tuh kamu, pasti Allah juga gak tersinggung. Makanya kata Qadhi Iyadh, kenapa para nabi sering ditegur itu bukan karena Allah murka, nabi itu beda. Jadi kesalahan kecil atau apa-apa yang menurut kita ada salah itu untuk nabi salah. Makanya di ahli sunnah ada kaidah apa? من باب حسنات الأبرار سيئات المقربين. Pernah dengar kaidah apa? من باب حسنات الأبرار سيئات المقربين. Sesuatu kalau dilakukan umumnya orang itu hasanah atau kebaikan, tapi kalau dilakukan para nabi itu salah. Karena apa ya? Saking dekatnya dengan Allah. Saya ulang lagi apa? من باب حسنات الأبرار سيئات المقربين. Jadi nabi itu beda. Nah, para nabi itu orang-orang yang mengalami fakir yang doa resmi kayak kayak siapa tadi? Definisi fakir ya sering. Kayak definisi orang tasawuf yang sering. Sehingga ketika Nabi berdoa, ya memang secara disiplin ilmu yang namanya berdoa ya minta Allah dengan mengadakan tangan. Ketika nggak berdoa, karena Nabi sadar Allah tidak perlu diingatkan lagi, pasti masih ingat. Gitu. Jadi dua-duanya benar terus. Makanya Nabi itu لم يزل في الترقي, Nabi itu selalu naik derajatnya. Karena pas minta ya benar, pas tidak minta ya. Tapi kamu jangan niru, dosa kan. Tapi jangan ingkar ilmu ini, tambah dosa. Oke. Jadi niru ya dosa, ingkar ya dosa. Jadi ada seorang wali, kata Hikam. Kadang-kadang seorang wali itu mau doa diulang itu sungkan. Kenapa? Yang perlu diingatkan itu yang potensi lupa. Allah kan masih ingat doa kemarin. Lalu gara-gara saya sebelum umroh itu mensinau kitab Hikam, agar itu ya Allah. Sing tak dungani wingi ejek eling kok tak elingno meneh. Jadi وإنما ينبه من يجوز عليه, yang bisa diingatkan hanya orang yang potensi lupa. Sementara Allah tidak akan. Tapi kan akhirnya doanya eling. "Ya Allah, kayak kemarin." Hari ketiga, "Ya Allah, kayak." Makanya menurut saya ilmunya orang hakikat itu juga ada sisi kriminalnya karena ya tadi. Tapi kamu ingkar ya keliru. Memang ya memang Allah gak mungkin lupa, ngapain kamu ingatkan? Makanya menurut saya Allah itu mandat terbaik, bener-bener Rahman Rahim. Mestinya nak Allah terbaik, kowe ndonga bedino malah ngamuk. Lah aku lagi tapi mbok elang eling dong. Tapi Allah itu ya maklumi ya, dengan kekeliruan kita ini kan selalu keliru. Dongo terus ya keliru sebetulnya. Karena seakan-akan kan mengingatkan seseorang yang mungkin lupa. Wong Allah tidak pernah lupa kok kamu ingetin terus. Atau kamu menggurui Allah, yaitu ya Allah nang sembadani kalau di dia, padahal nggak mesti maslahat bagi kamu. Dia ora mesti maslahat bagi kamu. Kalau kamu turun terus, pas minta itu karena tomak kamu, حظ النفس kamu, serakah kamu, tapi tak nggak tahu diri pantas ta ora dengan permintaan. Kayak gue misalnya jungo jadi wali, iso Allah tersinggung. Bocah atau tirakat atau harus jadi wali. Tapi gak dungo ya Allah tersinggung. Kere ra tau dungo. Jadi orang kalau tidak wali itu sudah keliru terus. Ya bukan di sepuro, tapi ya tak kira itu akeh. Akeh salah. Ya jajal gitu nggak wali kok Syekh Abdul Qadir Jilani. Kira-kira Allah tersinggung apa nyembadani? Kira-kira tersinggung. Tapi misalnya kita tahu dungo kepengen kok Imam Syafi'i, Allah tersinggung. Bocah ora ada idola. Lah terus piye, Gus? Ora piye, kadung salah biasa wae wis. Wis bakat salah no. Bakat salah. Ini sedungane sing gampang itu mesti bener. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. Saya pernah punya kitab dan kitab itu menurut saya luar biasa. Bahkan ketika adu bully itu, adu cara mahasiswa itu kayak pelonconan itu. Nabi sama Nabi, Pangeran itu dan itu sekali yang satu salah melakukan disiplin ilmu, Pangeran itu degradasi. Dan Allah memang mengancam gitu. Kalau kamu melanggar ini, لأحبطن من ديوان النبوة. Nanti لأمحون ya، لأمحون من ديوان النبوة. Kamu saya hapus dari buku kenabian. Tes-tesannya ya lucu, misalnya begini. Kata Nabi Musa kan ditanya. Ketika dia khutbah ditanya orang, "Siapa orang paling alim ya Nabi Allah? Sekarang orang paling alim itu siapa?" Nabi Musa jawab, "Saya kan." Ya itu Allah tersinggung karena wong kok mletene ngono. Tapi andai kan Nabi Musa kok jawab Fauzi, itu salah, oh tambah salah meneh. Atau enggak Pruhen, malah salah meneh. Tapi jawab Musa ya salah. "Saya, Gusti, saya kan. Orang paling alim siapa? Saya." Terus Allah memperingatkan Musa, ada seseorang yang lebih alim ketimbang kamu. Coba kamu harus ketemu dia. Terus ketemu, singkat cerita ketemu Nabi siapa? Khidir. Terus dalam tiga sesi ini, tiga babak ini, bully-bulian. Nabi Khidir itu dalam tiga babak ini selalu kelihatan salah. Di antaranya adalah cara sekarang ya mungkin di gonceng sepeda motor atau perahu kalau dulu, yang menggratisi dia numpangi sepeda motor malah spionnya dicopot gitu. Spionnya dicopot, dirusak. Tapi Musa kan terus jadi gratisin malah merusak yang motornya yang apa? Menggratisin. Nabi Khidir masih tenang. "Kamu tidak paham." Ya, Nabi Khidir mesti tidak, "Kamu tidak paham." Itu kata kata شراح الحديث termasuk Ibnu Hajar al Asqalani bilang ini. Setelah itu kedua membunuh anak kecil. Musa tambah marah. "Anak yang belum punya dosa kok kamu bunuh?" Sampai tiga kali ada tiga peristiwa. Itu kata شراح الحديث. Andaikan Musa kok diam tidak protes, maka dia akan disalahkan Allah. Karena dia berarti membiarkan kemungkaran di depan matanya tanpa reaksi. Jadi sebetulnya ketika Musa berontak itu Nabi Khidir, Nabi tenan gitu. Jadi itu kan unik. Tapi berontak yang disalahno. Jadi angel, sandi tes-tesan jadi Nabi itu ya angel. Misalnya kok Nabi Musa itu kayak model santri Jawa Timur. Nabi Khidir salah, nggih derek mawon. Ya ora nabi, nabi jero barang mungkar. Meneng ae. Berarti yo nabi goblok ngono kira-kira. Makanya memang Musa harus konsisten seperti itu, harus demo terus. Kayak saya misalnya sebagai kiai fikih, kiai, ya harus seperti ini cara mulang saya. Nggak boleh saya misalnya terus anut mulang terus tawadu meneng, itu ora karu-karuan. Jadi andaikan Musa kok tidak protes itu malah salah. Ya memang harus. Dan itu Nabi Khidir, Nabi tenang. Makanya Nabi Khidir akhirnya respect. Tidak ada hati sebaik kamu, Musa. Risi, risi itu gak nyaman ketika melihat kamu. Jadi itu sebenarnya poin. Tapi lucunya Nabi Khidir yang nyalan. Tak ada dari rasa kok main takok. Tapi harus disalahno. Ya aku cari Nabi Musa. Ya jajal, gawe peristiwa meneh aku tak sabar rata kok. Bareng kok jajal nih. Bareng dijajal ya protes meneh. Bareng protes meneh, tinggal satu kali kesempatan. Kowe takok meneh, wis ora dadi muridku. Dikasih kesempatan lagi, ya protes meneh dek. Tapi itu justru itu menjadi kelebihannya Nabi Musa karena syarat seorang nabi adalah المسارعة إلى إنكار المنكر, kata Ibnu Hajar al Asqalani. Syarat seorang nabi adalah secepat ngingkari sesuatu yang mungkar. Gak boleh. Ya toh kan misalnya kita jadi murid terus gurumu itu gandeng artis atau gandeng penyanyi dangdut. Nggih derek mawon. Jadi guru bener goblok ya. Tapi kok ngoroi guru tersinggung. Ora roh hikmah iku. Eh kan bingung no. Di guru ini kan bingung no. Soalnya kayak di guru jadab, dorong Jawa Timur apa? Gurumu gandeng penyanyi dangdut. Reaksimu piye? Jadi saya takut. Ayo loh, nak elek kan gak iri. Biasanya nak elek itu nak iri. Sekarang Pak. Sing ayu, sing potensi iri. Kira-kira reaksi kamu itu milih derek mawon apa berontak? Gue oh, nak gurumu wong alim mesti nak pasti meneng. Muridku goblok tenan, gak sensitif. Roh barang mungkar dilakukan di depannya kok tidak reaksi, tidak protes. Ya, geblek tenan. Tapi lucunya guru mau nak protes ya. Gak duwe akhlak gitu. Guru lagi senengnya kok ora oleh. Nah, Nabi itu kan bully-bulian. Jadi Nabi Khidir dengan Nabi Musa itu tebak-tebak. Karena dua orang ini sama-sama kekasih Allah. Itu Nabi Musa justru barokahnya itu dia tidak pernah klasemennya di bawah Nabi Khidir. Semua ulama sepakat klasemennya Musa tetap di atas Nabi Khidir. Sehingga yang berlaku ya tetap ilmunya Nabi Musa bahwa membunuh anak kecil tidak boleh, merusak perahu milik orang lain tidak boleh. Karena Allah tetap lebih respect dengan ilmunya Nabi Musa. Nabi Khidir tetap ilmunya nggak dipakai, meskipun dia disebut hakikat. Karena ilmunya Nabi Khidir ngani ngoyo. Ngani ngoyo wong ape mutusno ngenteni nginceng Loh Mahfud. Lah sing iso iku sapa? Barang ra mungkin kok. Mulane Nabi Khidir terakhir menutup kalimatnya وما فعلته عن أمري. ذلك تأويل ما لم تسطع عليه صبرا. Aku dhewe nglakoni ini ya ora roh, wis ditakdir nglakoni ngene wae. Dadi Nabi Khidir ya ora paham. Jadi وما فعلته عن أمري itu terakhir kira-kira artinya saya sendiri tidak melakukan ini karena inspirasi saya sendiri atau keputusan saya sendiri. Tahu-tahu saya ditakdir melakukan. Karena pas itu Nabi Khidir disetting semuanya dengan ilmu hakikat, yaitu bayi tadi memang كتب كافرا. كتب kenapa? كافرا. Memang dia nanti kalau umur nganti tua ditakdir mati kafir. Daripada mati kafir nanti, ya sudah mati sekarang. Tapi nggak mungkin kan ada syariat daripada ben beling pateni gek cilik. Ora ono syariat, tetap ikut Nabi Musa. Makanya kata Ibnu Hajar Al Asqalani, itu uniknya Allah sama para wali-walinya. Wali ku keliru lah, itu tetap disenangi Pangeran. Terus Pangeran nabi nabi ini yo kecil-kecil yo banyak nak wong. Terus keempat kan. Tadi kan saya punya contoh tiga, ini contoh keempat, ini terakhir. Akhirnya kok ilmu ora cukup, tetap malah bingung nggak? Nabi itu minggat itu boleh enggak? Tanpa pamit, minggat itu pergi nggak pamit itu boleh enggak? Enggak boleh. Rasulullah meskipun kayak apa disakiti di Mekah itu tidak pernah minggat, tidak pernah hijrah. Saya ulang lagi, karena butuh izin. Tapi Allah pernah punya kekasih yaitu Nabi Yunus. Nabi siapa? Yunus. Itu Quran meredaksikan ya أبق. أبق itu terjemahnya apa? Minggat. Kalau pergi itu ذهب. Tapi ini Allah meredaksikan itu أبق. أبق itu ya minggat. Nabi Yunus itu dakwah di daerah Nainawa ya. Nainawa itu ya Babylon sana. Kampungnya namanya Nainawa. Ya daerah Babylon. Babylon itu kalau di geografis modern ikut Irak. Ikut mana? Irak. Jadi Kufa, Basra, Babylon, terus siapa itu yang mengalahkan pasukan Yahudi dulu itu Bukhtanasor, Nebukadnezar itu ikut mana? Babylon apa? Babylon. وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت. Makanya kalau ulama-ulama melihat Irak kacau sampai sekarang itu tidak kaget. Irak itu أرض ملعونة kalau di kitab-kitab. Bumi yang memang sudah terlaknati mulai dulu. Sehingga ketika ada kasus Saddam Hussein sekarang itu ulama tidak kaget. Zaman Rasulullah Sugeng itu Irak itu termasuk sudah bumi yang هناك الزلازل. Di sana pasti banyak fitnah. Fitnah pertama yang dicatat sejarah adalah موت الحسين apa? Kapundhute Said siapa? Husain di Karbala. Era Imam Syafi'i adalah zaman mihna, ulama dibantai karena dipaksa mengatakan Quran apa? Makhluk. Terus konflik-konflik sampai era Saddam Hussein, terus era sekarang jadi. Lah, kita-kita ini ulama sebenarnya tahu tarikh itu. Tapi di era modern kan dianalisis karena campur tangan ini itu, ya sudah lah. Sebab goblok pun aja daripada mau bantah-bantah malah kamu. Ibu goblok, ibu pinter. Nah, sekarang kan analisisnya kan, wah, ini ada campur tangan pihak ketiga diciptakan ya sauni ini. Ya kalau intelijen harus ngomong seperti itu. Kalau kita seperti ulama memang dari dulu dicap Nabi هنالك الزلازل والفتن. Saya teruskan. Nabi Yunus itu dakwai kaumnya itu lama sekali dan tidak iman. Nah, semua nabi kalau kaumnya tidak iman itu diberi hak Allah ngancam akan adanya azab apa? Ngancam akan adanya azab. Nabi Yunus ngomong gitu terus itu. Nanti kalau kamu tidak iman, itu pasti kena azab. Anggap saja dia ngancam gitu sudah berbulan-bulan. Singkat cerita, azab baru tinggal 3 hari lagi. Ayo nang iman, tinggal 3 hari lagi. Ya kira-kira dia ngomong misalnya Ahad, berarti Ahad, Senin, Selasa. Atau kamu milih Selasa ya Rabu, Kamis. Singkat cerita Ahad itu dia gak kuat. Wah, semuanya kurang 3 dino kaumku tetap ora iman. Mangkel asem, minggat deh. Minggat ya, jadi mau minggat kan nggak punya tujuan, so asal pergi jauh saja. Ada perahu, sekenanya dia naik saja. Namanya minggat nih. Kalau bawa bekal terencana, bawa visa paspor kan plesir namanya. Jadi minggat itu ya agak, ya sekenanya. Nggak persiapan. Singkat cerita, sampai ikut perahu nelayan tadi, terus zaman itu ya ada mitos, kalau ada gelombang yang nggak wajar, pasti ada orang minggat. Terus ditanya siapa yang minggat, Nabi Yunus kan orangnya jujur, "Saya," katanya. Ya sudah, yang minggat harus dicemplung gitu. Ya, terus ada yang agak baik, ya jangan gitulah. Ini kan kita semua butuh selamat, judi dulu. Terus judi satu lagi ketemu Yunus. Coba mungkin salah udahnya judi lagi ketemu sampai tiga kali ketemu Yunus. Makanya فساهم فكان من المدحضين judi, dia kalah kemudian tenggelam. فالتقمه الحوت وهو مليم. Terus dia diuntal, ditelan oleh ikan nun. Nah, di situ ikan nun digambarkan saking besarnya itu. Nah, ini uniknya Allah sama kekasihnya. Sudah Allah menyalahkan tapi unik. Ikan ini kan itu sama Allah dikasih instruksi. Kamu nggak boleh makan dia, dia kekasih saya. Terus ketika di tengah di perut apa? Ikan, dia kegelapan. Terus Nabi Yunus cita-citanya satu, "Ya Allah, kalau saya sumpek kiri saya tidak bisa baca tasbih." Akhirnya sama Allah disulap perut ikan itu jadi masjid. Jadi dia di dalam perut ikannya santai saja tetap wiridan, santai. فنادى في الظلمات أن لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. Ya dia santai aja wiridan karena perut ikan bagi dia adalah masjid. Ya dia disalahkan Allah karena أبق tadi minggat hijrah tanpa pamit. Tapi juga dibela-belain Allah, ikan tadi tidak boleh nelan. Ini perlakuan Allah sama orang yang bikin. Tapi karena dia nabi uniknya apa? Dino Ahad itu kaumnya do nginceng omahe Nabi Yunus. Rame-rame nginceng. Lucunya cara nginceng gini. Nak Yunus ning omah berarti bodoh nih. Wong omah ana adab kok dene tengok-tengok. Bareng diinceng Nabi Yunus tuh gak ada. Oh tenan ono azab. Mulane wonge ra wani ning omah. Itu uniknya Pangeran. Jadi umpama dekne ra minggat ya salah. Mau dekne ora minggat berarti kaume jare apa ono azab ono gempa bumi likuifaksi kok dekne ning omah. Lah nek ono tenan ra mlayu. Nyatane gak mlayu. Jadi mbek Allah didesain minggat. Tapi nek minggat disalahno Nabi jek ora pamit. Makanya masyhur saya itu punya kitab karangannya Habib Alim Allamah, babanya Habib Anis, Habib Ali bin Husain yang ngarang apa? Ali bin Muhammad bin Husain karang yang Simtud Duror itu. Itu diantara doanya gini. Tapi jangan tiru loh, biar awal gimana. Aku ra wani niru. Cuma saya hafal secara ilmu, tapi saya tidak berani. واجعل سيئاتي سيئات من أحببت. Ya Allah, jadikan kesalahan saya itu kesalahan orang yang Kau cintai. Terus pokoknya salah lagi jadi Pangeran kadung seneng, salah lagi sampai wae wong seneng. واجعل سيئاتي سيئات من أحببت. Terus kayak kowe lah dimanja wong tuamu anak paling disayang. Salah wae lucu. Kowe cah cilik. Kowe seneng cah cilik. Salah wae lucu. Mecahno gelas ya lucu, tiba ya lucu. Tibane cah tuwek-tuwek. Bocah jelalatan, mulane tiba. Nah itu bareng kau nginceng omahe Nabi Yunus gak ono wong. Wah, berarti azab mau turun betul. Andai kan azab tidak jadi turun, pasti Nabi Yunus berani di tenang. Wes. Bareng mulai malam Kemis, wah azab itu sudah kelihatan. Ada puting beliung, ada apa, sudah jelas pasti ada azab. Kaum yang lapangan tobat. Tobat finish. Secara bal-balan menit-menit apa? Terakhir. Wah, itu ambek Pangeran ditompo tobaté. Wes gak sida tak azab wong kowe tobat. Singkat cerita Nabi Yunus hari ketiga atau apa dia selamat. Pakai versi yang umum saja. Selamat فالتقمه الحوت وهو فلولا أنه كان من المسبحين للبث في بطنه إلى يوم يبعثون. Akhirnya dimuntahkan sama ikan tun tadi terus dia keluar. Bareng keluar tanya-tanya kabar, gimana kabar kampung Nainawa, baik-baik saja. Tak ra wani mulih karena dia tahu kalau orang bohong itu dihukum mati. Padahal dia bohong, katanya Kemis itu ada azab, ternyata kampungnya baik-baik. Padahal baik-baiknya karena mereka. Tobat. Jadi masyarakatnya nyari dia karena mau iman. Si nabinya gak berani pulang karena nanti dihukum mati. Iku Pangeran ambek kekasih itu dia. Pangeran yo bully itu. Oh, itu beda-bedaan. Wong kekasih Pangeran, nah, aku yang hati itu langsung diadab. Jadi Pangeran ambek kekasih itu beda. Orang koyo akhirnya Nabi Yunus wani mulih. Wah, nak mulih aku disiksa. Perkara nih, kalau pembohong itu dihukum mati. Masyarakat yang golek tenan, mergo malam Kemis ku ono azab tenan. Terus do tobat. Disebut فلولا كانت قرية آمنت فنفعها إيمانها إلا قوم يونس لما آمنوا كشفنا عنهم عذاب الخزي في الحياة الدنيا. Enggak ada kampung yang saya azab kecuali kasil tak azab, kecuali kaum Nabi Yunus. Aku wis meh ngazab lho, pas menit terakhir tak azab tobat. Akhirnya ngasih itu aja Pangeran. Iku kaum Nabi sinten? Iku yo barokah minggate Nabi Yunus. Lah, iku nabi. Wong keliru kok barokah iku nabi. Umpama Nabi Yunus ora minggat, kaumnya berpikir Yunus bohong. Wong ape ana azab kok tengok-tengok ning ngomong. Tapi pas minggat tenan yo disalahno Pangeran, minggat kok gak paham. Hikmat. Amalane kira usah protes. Wali itu beda, kekasih Pangeran itu sama dengan sing dialami Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam ning Sulhul Hudaybiyah. Semua perjanjian itu salah secara hukum fikih. Bukan salah lagi, sangat salah secara ukuran fikih. Sehingga semua sahabat itu protes kecuali Abu Bakar As-Siddiq. Cuma semuanya ngomong Umar, tapi semua sahabat akhirnya ya coba di antara perjanjian gini. Pertama kan nggak, biar sampean nggak terlalu jadi teroris, nggak terlalu jadi ekstremis. Memang ya usah jadi teroris, ya usah terlalu jadi teroris. Semua itu mungkin kan, ning dunia semuanya mungkin. Singkat cerita, Nabi itu sudah di Hudaybiyah. Hudaybiyah dengan Mekah kan tinggal sekitar paling 40 kilo. Saya pernah itikaf di masjid yang pernah dipakai Hudaybiyah. Kan sekarang jadi miqat ya, termasuk miqat umroh di Mekah kan apa? Hudaybiyah kan miqat di yang terkenal kan apa? Ji'ronah, Tan'im, Hudaybiyah. Itu perjanjiannya tuh gini. Perwakilan dari Quraisy namanya Suhail bin Amr, siapa? Suhail bin Amr. Perjanjiannya gini, "Muhammad, kamu tidak boleh masuk Mekah. Kamu boleh masuk Mekah itu tahun depan." Padahal Nabi sudah bilang ke para sahabatnya, "Ayo kita umroh." Dan diberi hak umroh. Tapi setelah sekitar 40 kilo masuk Mekah dicegat sama orang kafir Quraisy. Lah, Nabi ya sakit tenan. Nabi kadung mentafsir, memberi berita gembira, "Saya mimpi kalian masuk tanah haram آمنين محلقين, aman semua. Semuanya bercukur gundul atau mencetak rambut." Pokoknya terus kata sahabat senang sekali karena mimpi Rasulullah tidak pernah apa? Tidak pernah salah. Bareng di situ di antara perjanjiannya هذا ما كتب عليه محمد رسول الله. Ini perjanjian yang ditulis Muhammad Rasulullah. Kata Suhail, "Hapus kata Muhammad Rasulullah. Kalau saya tahu kamu Rasulullah, tidak saya perangi. Tulis Muhammad bin Abdullah." Kata Rasulullah, "Ya Ali, hapus tulisan Muhammad Rasulullah." Kata Ali, "Tidak, saya tidak akan menghapus setelah Muhammad Rasulullah." Tapi unik. "Hapus gak popoli, masih hapus, aku tetap Rasulullah. Oh, tulisan wae." Jadi Nabi ya rileks saja. Tapi Ali katanya, "فوالله ما أنا بماحيه أبدا." Saya tidak akan menghapus tulisan itu selamanya. Kata Nabi, "Kowe nek ora gelem gapus, tanganku duduhno, aku sing gapus." Nabi kan umi, tidak bisa baca terus. Tangannya Nabi sendiri yang dilewatkan Ali ke tulisan itu sehingga terhapus. Nabi ya rileks, "Li, wong tulisan wae, aku ora ditulis Rasulullah ya tetep Rasulullah." Nabi masih rileks. Terus perjanjian kedua, kalau ada orang kafir Quraisy masuk Islam harus dikembalikan karena berarti keluar dari habitat. Tapi kalau sudah Islam kok masuk kafir lagi harus dibiarkan karena berarti kembali ke habitat. Nabi bilang, "Ya nggak masalah." Semua perjanjian itu merugikan Islam. Itu secara fikih pasti salah. Akhirnya Umar itu protesnya keras sekali. "Ya Rasulullah, apa engkau masih nabi?" Utaka itu setengah. "Apa engkau masih nabi?" Dan Nabi saya santai, "بلى, ya saya masih nabi. Tapi kenapa kamu hinakan kita dan memberikan kehormatan pada orang-orang kafir itu?" Jadi kan Nabi lucu. "Ya agama itu kayak Pangeran. Masih aku perjanjian yang ngono kok Pangeran sing angkat agama iki, tenang wae." Kanjeng Nabi ku perjanjian mbek manusa gampang. Jadi Nabi itu saking imannya Allah tetap يعز هذا الدين. Allah pasti memuliakan ini agama. Apapun perjanjian yang diciptakan manusia. Makanya bapak saya, Mbah Mun, guru saya itu. Ngaram-ngaram tenan mikir Islam. Islam mbok pikir haram, ono sing duwe. Ben ngono. Dunia rusak kok apa ben, tetep Islam itu mulia. Rasah mbok pikir, wis keliru-keliru lah perjanjian dunia keliru lah. Lu coba Uni Soviet kayak apa hegemoninya, kayak apa kuatnya Uni Soviet? 100 tahun mengkooptasi Uzbek, Tajikistan dan tapi apa bisa menghilangkan keimannya orang Uzbek Ceknya? Ketika Uni Soviet bubar, langsung malah negara-negara itu jadi persemakmuran yang negara apa? Indonesia kayak apa? Dikooptasi, PKI, dijajah Londo 350. Mbah Soleh Darat alim zaman Londo, buyut-buyutku alim zaman Londo. Iku mondok Mekah ya alim. Zaman PKI ada wong alim. Saiki ayo, zaman Islam Nusantara apa ono sing alim koyo? Jadi Islam menarik zaman wis diregani negara, zaman rung diregani negara iku wis mul. Karena ini agama milik Allah. Punya ketahanan yang luar biasa. Sebenarnya dari Nabi tentang kayak perjanjian salah lah, mar. Gak apa-apa. إن الله تعالى أعز هذا الدين. إن الله تعالى لا يضيع دينه ولا. Pokoknya Pangeran ra bakal ngembar agama ini ora masalah perjanjian keliru lah. Perjanjian ketiga gitu, semuanya merugikan Islam. Tapi apa kata Abu Bakar ketika protes Nabi gak dijawab? Datang ke Abu Bakar. Menurut kamu gimana? Jawab Abu Bakar lucu. Makanya ini menunjukkan, makanya kenapa ahli sunnah berkeyakinan أفضل الصحابة itu siapa? Abu Bakar. Jawab Abu Bakar. Wes samar, perjanjiannya keliru lah, wes ah, keliru lah. Kayak gremeng-gremeng santai gremeng. Tapi لا تدخل بينه وبين حبيبه. Kamu jangan masuk wilayah itu hubungannya orang yang terkasih sama kekasihnya. Wes gak masuk akal lah, semuanya menengah. Ya sehingga ya sudah Allah punya. Ternyata, nah, perjanjian keempat ini yang agak Nabi hanya minta gini toh. Itu saya turuti semua, tapi saya minta satu hal, kata Nabi. Bolehkan diskusi tentang Islam terbuka. Makanya diskusi terbuka itu baru kata Nabi. Jangan larang orang mendiskusikan Islam. Itu dok mintanya. Oke, dari Suhail, diskusi wae pikirannya Suhail kan, mau diskusi wae. Enggak masuk Islam, diskusi. Jangan larang orang yang membicarakan Islam secara terbuka. Ada kata terbuka. Dari Suhail, oke, nggak masalah. Itu toh, yang itu pun nggak jelas menentukan Islam apa? Enggak. Akhirnya apa yang terjadi? Darun Nadwa, tempat-tempat pertemuan, cara saat ini gerdu, gedung parlemen. Semuanya itu diskusi. Sajane Muhammad itu sopo? Konsep Islam itu. Dan semua yang cerdas juga. Sajane ya bener Muhammad. Nyembah watu ya banyak goblok tenan. Wah, ya goblok tenan watu kok di. Terus nak Yahudi. Yahudi ora bener pisan, Nasrani ora bener, Pangeran atau wah diskusi. Suwe-suwe hasil diskusi sepakat. Rupanya dia tetap bener Muhammad. Tetap bener Muhammad. Akhirnya hasil diskusi itu akhirnya mereka membatalkan perjanjiannya sendiri. Perkara ini baru kayak apa? Malah Nabi ketika balik di Medina, Umar cek protes, sempat protes ning dalam. Oke ya Rasulullah, saya nerima konsep Anda, tapi saya menyisakan satu pertanyaan. Jadi jenengan niku ana ayat sing nunjukno لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله آمنين محلقين رءوسكم. Lah kok nyatane ra sido mlebu Mekah, malah kita terusir kembali lagi ke Medina. Lha iku Nabi yang agak lucu ngendikan. Mar, ning ayat iku ora gak ana taune. Apa ana ayat iku tahun iki? Sing ngatek tahun iki ra kowe. Jadi Nabi yo ora ana taune ya. Jadi ora ana taune kok tahun ini dhewe kan kira-kira. Ayat itu kan gak ana taune, Umar ae sing GR nafsiri tahun ini. Wong awam suatu saat kamu akan masuk Masjidil Haram. Tapi kan gak ana taune ayat itu. Apa di ayat itu ada tahunnya, Umar? Dan Allah bilang tahun ini ya enggak, ya sudah, kalau nggak ada tahunnya ya pokoknya mesti kapan-kapan terjadi. Tapi ora itu. Kayak sugih rugen kan gak ono tahune, ora iso. Mau aku ndongakno sugih tapi tanpa tahu. Iso suwi. Nah, akhirnya apa yang terjadi? Ada diskusi masif di Mekah. Setiap yang cerdas, setiap Nabi tanya, Abu Sufyan siapa? Nabi mau komentar gini, tak? Sama siapa teksnya? مثله لا يجهل الإسلام. Kalau Islam sudah didiskusikan, otak secerdas Ikrimah bin Abi Jahal, secerdas pasti tidak bodoh tentang Islam. Maknanya pasti akal yang waras memilih Islam. Wah, akhirnya Islam jadi masif. Ya sudah, karena Islam sudah masif, tokoh-tokohnya cenderung Islam, akhirnya perjanjian itu dibatalkan sendiri. Akhirnya ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا. Akhirnya mereka berbondong-bondong masuk. Itu artinya apa? Nabi itu gak perjanjian cara fikih keliru wae, cara fikih, cara dohire keliru wae, tetap barokah karena punya hubungan khusus dengan Allah Subhanahu wa taala. Makanya لا تدخل بينه وبين حبيبه. Itu kan kayak ya sudah seperti itu. Di Pangeran, makanya Sayyid Ali itu Sohibu Simtid Duror nak dungo, di antara doanya واجعل سيئاتي سيئات من أحببت. Jadikan, ya Allah, kesalahan saya kesalahan orang yang Engkau cinta. Karena ulama nyontono ngene, saya ini Nabi Adam ambek iblis itu podo salah itu, enggak jawab. Podo salah, iblis itu salah bodoni Nabi Adam, Nabi Adam salah dilarang mangan wit khuldi tetep mangan. Mau trimo rayuan di sinten? Iblis. Tapi wong piye-piye Pangeran itu seneng Nabi Adam. Sediluk diusir bar ثم اجتباه ربه فتاب عليه. Bar langsung Adam ora metu kok swarga wis diwarai. Dam, kowe kepengen tak sepuro nggih, tak warai dongane. Iblis tak diwarai. Makane kira donga. Wong dadi Mana ya pokoknya wong disenengi iku menangan. Lah kowe aja donga iku, kowe ora bakat wali, biasa wae, mau iki cerita. Ya sudah seperti itu. Ya, tapi emang ya sudah seperti itu. Nabi Adam itu urung pati keusir tenan iku فتلقى آدم من ربه كلمات فتاب. Jadi urung terlalu jauh dari surga. Kemana lagi pas pertama medun ke bumi sampai awal diwarai beberapa kalimat sing dadekno di sepuro. واجعل سيئاتي سيئات من أحببت. Ini penting kalau atur. Mulane wilayah-wilayah kenabian itu wilayah yang kita tidak pernah tahu detailnya, tapi kita yakin Nabi itu para kekasih Allah. Dan agama Islam itu juga agama paling diridhoi. Maka di zaman apapun, kecewa apapun dengan perjanjian dengan negara maupun dengan dunia, Islam tetap di rumah Pangeran. Kita ora usah kuat. Mikir Islam ku keliru. Nangit mayo oleh nak mikir keliru. Agama Pangeran kok pikir. Saya masyur. Sayyidina Umar itu kan khalifah paling sukses masalah futuhat. Di masalah apa? Futuhat. Dan Ibnu Umar setiap jalan-jalan itu dibully sama orang-orang. يا ابن عمر, mbok ya kamu itu minta sama bapak kamu supaya dia nyebut penggantinya siapa. Atau bikin suksesi lah. Jangan kok dia khalifah sukses kemudian tidak jelas juntrungannya. Kan dia tetap mati suatu saat. Saking nggak kuatnya Abdullah bin Umar, hanya matur, "Ya Abah, engkau harus suksesi. Siapa ya pemimpin setelah jenengan?" Lah kenapa? Orang-orang bilang kalau ada orang misalnya penggembala kambing terus ditinggal gelanggang itu dianggap dosa karena kambingnya pasti kocar. Apalagi ini urusan umat. Kamu tahu-tahu mati sebelum suksesi, ini pasti kacau. Umar langsung marah. Agama Islam juga sama dengan kambing, kata Umar. Agama Islam agamanya Pangeran, mesti diurusi Pangeran. Aku mau khilafah. Aku mau sukses. Ben aku ora usah mikir. Engko ora diurusi Pangeran. Jadi Umar itu justru sangat hormatnya sama Islam itu dengan cara gak mau mikir Islam. Gak mikir berarti gak khidmah ya, tetap mengkhidmati Islam. Seperti saya ini kan yang khidmati Islam lewat mulang. Tapi orang tahu mikir nasib Islam. Mbak Islam ora kondang piye? Ditinggal Abu Bakar mlaku, Umar mlaku. Wali Songo mbek kowe rak mulya Wali Songo. Saiki jurus mudin yo mlaku, jurus KUA yo mlaku. Jurus mubalig sing kadang matre ku yo mlaku. Berapa kiai sing dadi oknum perkara proposal? Ya agama yo. Wong bapak udah konco kiai ku mudin, anake mondok. Bareng saking suwene dadi mudin, zaman iku mudin urung entuk gaji kono negara. Anake njuk dhuwit mending spontan. Cung, cung, ora ono mati kok njuk dhuwit. Mergo nek ora ono mati ra entuk rezeki. Cung, ora ono mati kok njuk dhuwit. Mulai ku agama ya ra piye-piye juga. Mergo agama iki diurusi Allah. Ayo, nabi palsu ping pira wae, mulai Musailamah sampai Musaddiq sampai Lia Eden. Kurang lagi. Mulai wali palsu, kaya Romo Doso, Romo sapa iku. Woi, ono kabeh ora masalah. Uni Soviet kayak apa mengkooptasi Ceknya Uzbek. Akhirnya ya kalah Uni Soviet. Saiki Ceknya Uzbek jadi negara nopo? Islam. Kayak apa Donald Trump, Islamfobia. Tapi sekarang orang Amerika malah berbondong-bondong masuk nopo? Islam. Kayak mbok pikir malah Islam mbok konsepi malah rusak. Mergo terus di metodologi. Harusnya penyebaran Islam tuh begini. Harusnya mbah mungkira Pangeran kok muni harusnya. Wong Islam kadang melaku ya lewat mudin. Ya. Saya itu punya santri, ini kisah nyata. Itu lahirnya di Bali, itu bisa baca Fathul Mu'in. Lahirnya di Bali. Bahkan dia ketika SD itu tukang mimpin lagu Hindu. Lagu Bali itu Hindu, Buddha? Hindu. Karena dia ketua kelas, tapi Islam. Semua cuma. Jadi dia ikut. Gara-gara apa? Jadi bapak itu bakul sate neng Bali. Ya bakul sate, berhubung sukses, ponakane misalnya ini diajak orang Madura kan gitu. Aslinya orang Madura. Setelah kampung itu menjadi kampung Muslim, lama-lama berkebutuhan punya mas masjid. Berhubung wis anake kiai ana masjid mosok ora wong alim. Akhirnya anaknya dipondokno di Jawa. Pondokno di Jawa iso maca Mu'in, terus ngaji sama saya. Jadi saya iya, neng Bali kok ana wong ora Mu'in, ya ana santri di Bali maca Fathul Mu'in. Ning Jawa kadang wong ora iso maca Mu'in. Jadi terima bakul sate muter terapi. Kayak Islam di Indonesia, gara-gara pedagang Gujarat. Meskipun sejarah itu diperdebatkan, ya gara-gara dagang. Karena mereka Muslim ya akhirnya menyebarkan apa? Islam. Jadi semudah itu Allah. Termasuk konflik Ali bin Muawiyah. Itu barokahnya sama susahnya konflik itu masih banyak barokahnya. Sayyidina Ali sama Sayyidina Muawiyah. Karena kita ahli sunnah ya, tidak menyalahkan salah satu madzhab ahli sunnah. Itu barokahnya beliau konflik itu banyak sahabat yang migrasi. Ada yang ke Cina, ada yang kemana-mana. Termasuk yang diyakini para sejarawan, ada yang ke Selat Malaka, termasuk akhirnya sampai ke Baros itu. Barokahnya orang nggak nyaman di Yaman itu, di Syria sama di Irak. Nah, cara istilah Quran apa? من أوسط ما تطعمون أهليكم. Ini jelas ya. Intinya ngeten, neng hal-hal pakaian saja, kamu tidak boleh memberi yang tidak layak. Niki hebat Imam Bukhari. Neng hal pakaian saja, kamu nggak boleh memberi yang tidak layak. Jadi misalnya ono kiai melarat, pepeh melarat terus mbok tukokno klambi sing rego 30.000 panas ora karuan. Wis ngono ex Singapura sing tau dienggo wong macem-macem. Kan yo sakake ra ngregani wong. Maksudnya pakaian saja yang kamu sematkan pada jasad, pada fisik itu saja harus pantas. Lho, saiki wong mukmin sujud ning Pangeran mbok semati pakaian kafir, utekem gitu ngono. Angel temen nerangno kowe. Maksudnya jadi Imam Bukhari kepengen maklumat no pakaian saja yang urusan fisik iku wae sing pantes karena akan kamu sematkan pada orang ben pantes. Lho, saiki mukmin maca Bukhari. Bismillahirrahmanirrahim. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني. Bismillahirrahmanirrahim. فيه iku tetep ing dalam hadis عن Abi Sa'id utawi الحديث المروي من Abi Sa'id utawi Nabi Sa'id Al Khudri عن النبي صلى الله عليه وسلم. حدثنا عبد الله بن مسلمة عن مالك عن زيد بن أسلم عن عطاء بن يسار عن ابن عباس قال قال النبي صلى الله عليه وسلم. أريت den tingalno ingsun النار ing neraka. فإذا mongko nalikane أريت utawa أراني الله النار أكثر أهلها utawi akeh-akeh penduduk النار iku النساء iku pira-pira wong wedok. Mergane يكفرن padha nglakoni kufur sapa النساء. Nggih, Nabi jelas menyebut kata يكفرن. قيل den dawuhna apa ngene أيكفرن بالله. Ana ta ngafiri sapa النساء بالله ing Allah. قال dawuh sapa Nabi يكفرن. Ngafiri sapa nisa utawa ora matur nuwuni sapa nisa, ora matur nuwuni العشير ing bojo utawa keluarga. ويكفرن lan ngafiri sapa wedok الإحسان ing kaapikane wong liya utawa kaapikane bojo utawa wong liya. Dawuhe Nabi لو أحسنت unta umpama kowe ngapiki sira إلى إحداهن maring salah sijine nisa. Ad-dahra ing setahun utawa lama sekali. Tsumma ra'at mongko nuli ngerti sapa nisa minka saking sira syai'an ing perkara. Qalat mongko ngucap sapa nisa atau komentar sapa nisa, ma ra'aitu minka khairan qattu. Ma ra'aitu ora ningali ingsun minka saking sira khairan ing kaapian qattu babar pisan. Terus niki masih konteks Imam Bukhari memastikan bahwa kata kafir itu udah harus ekstrim, maknanya keluar dari nopo? Islam. Jadi ini yang perlu dipegang. Jadi Imam Bukhari tabwib di sini, ya, pengebaban di sini bukan dalam konteks kelakuan wong wedok. Ini ora usah didhawuhno Nabi weruh kabeh. Paham ya? Kabeh mau ngalami, ya kabeh korban. Kadang-kadang ya kene sing dolim, kadang-kadang ono sing dolim, gentenan lah. Nabi di sini tidak dalam konteks nerangno perilaku wong wedok. Sing dimaksud Imam Bukhari badhe cerita Nabi piyambak niku sering istilahkan kafir, tapi tidak tentang ngafiri Allah, tapi ngafiri kebaikan orang lain. Mergo maknane kafir itu nutupi. Mulane teng Quran bahasa Arabe zurra petani niku napa? Kufar. Liyaghidha bihimul. Terus kazar'in akhraja syat'ahu niku ayat niku ditutup liyaghidha bihimul kufar. Kula baleni malih ya. Dados Nabi piyambak sing gadah Islam niku mawon ngistilahno kafir tidak harus keluar dari napa? Islam. Niku perlu dicatat. Sehingga ketika ada pertanyaan ayakfurna billah, Nabi jawab yakfurnal asyir. Mo ora ngakoni jasane bojo, jasane wong liya. Umpama mbok apiki bertahun-tahun, terus ngerti kowe kepengen wayoh, iku wis ma ra'aitu minka khairan qattu ora apik blas. Gantengem yo ilang, jasamu yo ilang. Kaya walhasil iku ilang kabeh, napa? Ilang kabeh. Dadi kowe gawe omah, ngekeki tabungan, nukokno mobil, wis ilang kabeh. Hanya ada karena satu napa? Kesalahan. Nah, niku ngono niku jenenge ya kafir, napa? Ngono niku jenenge kafir. Tapi intine iku nak Nabi dawuh kafir-kafir aja mbok artekno Nabi memvonis kita kita keluar dari napa? Islam. Saya kemarin tuh sinau tiga kitab, Pak Najib. Semuanya karangannya orang Jawa. Satu karangannya Mbah Hasyim Asy'ari, dua karangannya Mbah Ali Maksum, ketiga karangannya Mbah Mun. Sesuai urutan umur gitu, kalau jadi nyebut Mbah Mun terakhir sesuai urutan generasi. Pertama karangannya Mbah Hasyim, karangannya Mbah Ali Maksum, karangannya Mbah Maimun. Andai kan karena itu tentu saya nyebut Mbah Maimun dulu karena itu guru saya. Itu bagus sekali ketika komentar tentang takfiri. Nabi itu orang paling ingin kita di dalamnya. Saya ulang lagi, Nabi itu orang paling ingin kita di dalamnya. Lalu dengan dawuhe Nabi, orang itu kita keluarkan. Kalau nak bikin dawuhe ngoten, terus kalau bikin analogi ngoten, misalnya ono tiyang gak ada anak nakal, nakal beling. Orang lain enak saja bikin saran, usir aja aku anak. Tapi kita sebagai orang tua, meskipun nakal koyo apa iku anakku, enak wae ngongkon-ngongkon apa? Ngusir. Iku anakku. Lah, Nabi itu arham bi ummatihi minal walid li waladi. Nabi itu sangat sayang pada umatnya dibanding orang tua pada anaknya. Enak wae terus Nabi warai, "Nabi, aja aku umate jenengan, aja aku kafir no mawon." Nabi ora koyo kowe ngoten. So angel temen nerangno. So Nabi ku kelakuane ora koyo kowe. Nabi saking sayangi umate, umate sing gento lho dikai fasilitas. Sampai Nabi ngendikan syafaati li ahlil kabair min ummati. Mboten li ahlil masajid, li ahlil kabair. Tapi aja terus darani berarti sing sering masjid ora entuk, oh, gendeng. Maksudnya ku nak sing beling wae entuk, ora sing soleh. Tapi itu kan betapa baiknya Nabi meneh dek sing soleh, sing beling wae entuk fasilitas. Ya, ternyata nih lo ngaji, ya, jadi Bukhari kagak wong alim, sing goblok wae oleh. Angel temen contohnya. Sakjane cara disiplin ilmu, ngaji Bukhari kelas paling tinggi. Bar tamat Qudsiyah, tamat MGS, tamat apa wae, ngaji suwi lagi oleh ngaji Bukhari. Niki alhamdulillah tobat sedina nggih angsal. Ora duwe kitabe nggih. Angsal timbang ning omah tukaran mbek bojo nggih. Angsal. Karena agama ini milik semua. Iku hebatnya Kanjeng Nabi. Mulane kula nak darani Nabi ora ana wong apik kaya Kanjeng Nabi. Wong ora melok dosa kok mikir syafaate. Nabi kok mboten nderek dosa, sing dosa sampean kabeh. Sampean mungkin ra dosa zina nyolong, kodok subuh ya dosa. Paham ya? Komen masjid iki bocor apa ora urun ya dosa. Komen tok ora urun iku ya dosa. Loro kiai iku ya dosa. Soalnya nak dosa, iku ruwet lah. Lha niku difasilitasi oleh Nabi, syafaati li ahli kabair minuman. Artinya apa? Kalau ahlul kabair saja dapat fasilitas syafaat, itu dianggap mukmin apa kafir? Mukmin. Keinginannya Nabi itu orang dianggap mukmin. Enak saja orang lain bilang orang orang ini dianggap apa? Kafir. Wa man dzalladzi yahulu bainahu wa baina ummati. Siapa yang bisa menghalangi Nabi dan umatnya? Jadi dawuhe Mbah Ali Maksum, dawuhe Basim, orang yang berpendapat demikian itu bikin khailulah, bikin penghalang antara Nabi dan umatnya. Lho, kula niku atas saya saenake dhewe, kamane sik jahat. Aku ora sampeane tak anggap wong apik. Wis ora tau kula suudon mbek jenengan. Mergo rasa suudoni ketok lah salah. Tapi mboten kepikiran, mboten kepikiran. Roh wong gawa kitab ku haru. Wong liya mungkin lagi seneng musik sing ora jelas atau seneng musik sing macam-macam. Nah, seneng musik sing apik ora apa-apa. Wong potongame ngono iku wae. Tapi go Bukhari. Maksudnya nak wong gedek-gedek krana musik kan wajar, go Bukhari ra paham lah gedek-gedek ku top. Kados cerita tarekah. Dalilin la ilaha illallah gedek-gedek, ini ceritanya Habib Umar Al-Mutahhar. Ya ora ono dalile, hadis endi. Terus diangin dikai kopi, Pak. Ceritanya Habib Umar dikai kopi. Bareng ngombe saking enak, ya, Masya Allah enak gedek-gedek. Ya dalile iku, anggere kepenak ya gedek-gedek. Niku sing jawab jare Kiai Sirat Putih Payaman. Magelang. Rawine Habib Umar Al-Mutahhar. Kurang apa nih? Al-Marwiyu Mursid Thoriqoh, rawine Habib, ayo. Kowe ora Habib ora kiai nentang kualat ya. Dadi tiyang nentang. Tahlilan kok gedek. Golekno takbir ra ketemu ya kakuati golek takbir ngoten. Entekno bahtsul masail, entekno kopi. Operator sampai ngajak anggaran terus go bahtsul masail sesuai di menoron teh. Niku terus dikei kopi sing enak. Mergo ora enak kok gebres malah repot kan. Kei kopi paling enak. Bareng ngombe, masyaallah enak gedek-gedek. Pun pun sampun. Sampun sepundi dereng teng takbire. Oh, sepundi pas jenengan ngombe kopi, masyaallah gedek. Ya ngoten niku. Anggere enak nggih. Gedek-gedek. Dong nggih. Eh, semua kok ngono iku. Jadi urip ora usah ruwet-ruwet. Kadang yo ibadah itu jibillah, ada ekspresi. Nah, cara Imam Ghazali itu al ilmu yurisul hal. Ilmu itu akan melahirkan sikap. Jadi sejauh mana kita ngerti Allah Ta'ala, kalau ngajinya itu madzahirul jalal, kamu ngaji tentang kedikjayaan Allah, maka yurisul haibah, akan melahirkan ketakutan. Tapi kalau kamu ngajinya madzahirul jamal, sifat Allah yang baik. Fir'aun saja dikasih kesempatan, Korun saja dikasih kesempatan. Itu kamu akan happy karena ngajinya madzahirul jamal, keindahan-keindahannya Allah Subhanahu wa taala. Itu al ilmu yurisul hal. Artinya sama, gedek-gedek itu hal. Angger kopine enak yo gedek-gedek, nek enak yo semprotno sing ngekeki. Kula nu nak ngaji tentang Pangeran madzahirul jamal, kula kan madhabe misale Syadzili, Hikam. Hikam kan ra ono barang salah. Ki goblok ya barokah dadi tawadukmu. Penak kan? Ana wong pede anak beling. Pede jenengan anak beling, kaya Nabi Nuh coba ku. Kok anak Kanan. Boten kok gak iso didik anak pede ra karuan tak takoki, iya jenengan anak beling kok pede. Makomku wis kok Nabi Nuh wis dicoba anak. Anak sing kiai sing bojone bulet, Pak Najib. Tenang ya. Kenapa jenengan kok tenang padahal bojone jenengan bulet? Makommu koyo Nabi Lut wa mra'atal Lut. Empun milih mawon makome sinten mawon terserah jenengan. Ngger gak makome Koron ya. Sama tak ceritani Koron, Koron sing terkenal ya. Koron asli, Koron, Koron, Koron tenan niku. Niku kan Nabi Musa niku saking mangkele mbek Koron, nglawan niku mboten saged. Sematur, "Ya Allah, beri saya hak saya memerintahkan bumi hanya sekian menit." Pertama terus bumi didawuhi Allah, "Ya ardu ati'i Musa." Hari ini, saat ini kamu harus taat sama Musa. Niku langsung Nabi Musa. Ini Nabi Musa yang terkenal kalimullah. Di pancen pertarungan ini Musa kalian Koron itu podo-podo nyata, mboten mlebu kias. Memang nyata-nyata Musa. Ikhsifihi, telan itu Koron. Bareng Koron ditelan mulai sikile sampai dok dengkule niku. "Ya Musa aghisni aghisni, Musa aku tulung, aku tulung." Sampai ada udele jemini, "Ya Musa, ya Musa aghisni." Nabi Musa itu tenang man. Terusno bumi, wes terusno. Nganti tok gulu sik muni ya Musa. Terusno nganti ambles, nganti entek. Lho, niku Allah sok komentar ngenten, ngendikan ngeten. Niku sampean delok teng tafsir Tobari. لو إياي استغاث لأغثته. Niku sampean delok teng semua tafsir, tafsir Tobari mesti kula waosno. Sa Musa, wong kok mentalane ngono. Korone padha dene bento, wong njaluk tulung kok makhluk. Njaluk tulung aku ora tak tulungi. لو إياي استغاث لأغثته. Kayak apa piye Pangeran Koron, Koron sing terkenal, Koron tenan maksudnya Koron Koron. Saking apike Pangeran. Makanya toreko-toreko itu diantara yang diceritakan adalah aku kawulo paling tak sayang. أرحم ما أكون بعبدي إذا أدبر عني. Aku kawula aku paling tak sayang nalikane mengo sangka aku. Wong aku sing ngekeki rezeki, ngekeki dhuwit kok mengo sangka aku, cek nemene, tapi tak sayang. Makanya tetap dikasih perangkat-perangkat untuk tobat. Sarana-sarana tobat dikasih. Terus kalau orang toat redaksinya Allah وأجل ما, dan hambaku yang paling aku sungkan. Paling aku segan niku nalikane toat ning aku. Iku Allah ngredaksekno iku aku sungkan. Sampai nanti malaikat diinstruksekno, iku nak bengi wiridan, nak bengi eling aku. Awas nak mbok siksa. Jadi malaikat tuh saking apik. Maksud kula dari hadis-hadis iku cek enake wong liya dikafir-kafirno. Pangeran sing Pangeran mawon memberi fasilitas seperti itu. Rasulullah memberi fasilitas شفاعتي لأهل الكبائر من أمتي. Kemudian kita hanya soleh sesaat saja menghukumi orang lain apa? Kafir. Maksud kula ben sampean ngerti diroyahnya. Diroyah itu kajian kenapa sih Nabi itu gak suka mengkafir-kafirkan. Karena kepinginnya Nabi kabeh selamat. Nggih kabeh napa? Ya wau Korun mawon didhawuhi Pangeran لو إياي استغاث لأغثته. Umpama ndekne njaluk tulung aku. Ya karena tak tulungi. Saleh Korun wau ora tau ngaji tauhid yo apa. Nah, njuk tolong makhluk ora oleh ora. Lha iku klirune ndekne. Ora tau pasanan teng mriki tak ulang. Ya tulung iku إياك نعبد وإياك نستعين. Keliru ndekne njaluk tulung kok ning makhluk. Ya, terus ini clear ya, tetap wonten kufur. Jadi artinya gini, kalau ada orang yang bilang, mana buktinya kalau Rasulullah mengatakan kafir itu tidak maknanya keluar dari Islam? Lihat di Bukhari ada كفر sing دون كفر. Itu orisinil redaksi itu dari Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam ketika Nabi ditanya أيكفرن بالله, Nabi jawab يكفرن العشير. Jadi gampangannya ora segampang itu nuduh orang lain kafir, mengkafiri Allah Subhanahu wa Taala. Cukup kata kafir kanggo wong mukmin diterapkan wong sing ora ngakui jasanya orang lah, niku dianggap kafir. Nggih clear nggih kersane mboten kulino. Terus diteruskan malih kalian Imam Bukhari باب المعاصي من أمر الجاهلية. باب أي هذا باب المعاصي utawi pira-pira kemaksiatan من أمر الجاهلية iku sangka perilaku jahiliyah. Tapi ولا يكفر lan ora iso den kafirno sapa صاحبها wong sing nglakoni المعاصي. بارتكابها sebab nglakoni المعاصي إلا بالشرك kecuali wong dadi kafir mergo nglakoni syirik بالله. لقول النبي karena dawuh Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, dawuh Nabi ketika ada orang salah, redaksi Nabi ku إنك امرؤ فيك جاهلية. إنك sak temene sira iku امرؤ awa-awaan فيك kang iku tetep ing dalam sira جاهلية te mental jahiliyah. Jadi nek ora cocok wong kok prilakune ora bener. Kowe iku wong Islam tapi kelakuanmu koyo wong kafir. Kowe iku wong Islam tapi utekmu utek Yahudi. Aja terus menjadi Yahudi. Singkat cerita itu kan ada sahabat tukaran. Ketika tukaran itu sahabat ini memaki-maki ibunya lawannya itu. Terus Nabi ngendikan, "أعيرته بأمه." Kenapa kamu menghujat ibunya? Wong sing tukaran caiku. إنك امرؤ فيك جاهلية. Kelakuan ngono iku ada unsur jahiliyah. Intinya hanya unsur, tidak menjadi jahiliyah. Ya, misalnya kita kecelok wong alim, wong soleh, tapi ustaz juga manusia. Ngopi milih bakule sing alim, iki امرؤ فيك جاهلية. Aja terus mbok arani ora ngalim blas, lho maca Muin jek mlaku jek ngalim ngenyek wong. Tapi iku ana jahiliyah, no? Tapi aja terus gak ngalim blas, gak soleh blas. Kata blas iku kondi. Wong kono maca Muin ya jek mlaku, nak salat ya jek madhep ngulon kan jek bener kabeh. Cuma nak bab ngene iku jek jahiliyah. Lha iku mestine redaksine إنك امرؤ فيك جاهلية. Aja kok terus إنك جاهلي. Kowe iku jahiliyah ora ngono. إنك امرؤ فيك. Jahiliyah. Ya jelas ya, terus kowe nak ra cocok kancamu atau keluargamu, utawa keluargamu sing ra cocok kowe, kok angel temen. Kok enak seakan-akan kita yang menentukan cocok ora cocok. Kayak santri-santri kangkang milih bojo sing ayu. Maksud cah wedok ya ora milih kowe, kok aneh-aneh. Enak wae ngukumi kene kafir, kene dhewe cara mangkel ngukumi dekne balik kafir malah panjang kan. Enak wae dekne dadi hakim, kene mahkum alaih. Lah nek kene walian, kene dadi hakim, kono mahkum alaih. Tak arani kurang ngaji malah repot kan. Maksud kula, wong yo aja kulino dadi hakim tok. Kita kadang-kadang ya mahkum apa? Alaih. Kaya kowe nak ning madrasah iku hakim, ning masjid hakim, jajal mulai nak ora mahkum alaih. Lanangan opo ngene iki? Lanang lanangan tok kan mahkum alaih kan. Padahal nak ning masjid mufti. Sopo dikandani bareng mulai tuntas. Lah maksudnya wong iku kadang hakim, kadang mahkum. Mulang ning masjid 2 jam, anake ngenteni njuk dhuwit jajan. "Bapak opo yo?" Ya kudu nampa. Wong kene mau ngaji ning masjid ya khairukum khairukum li ahli wa ana khairukum li ahli. Wong khairukum li ahli kok lali sangune anake. Lho, kula niku fair, kula niku seneng. Salah niku kula seneng. Maksudnya seneng niku ben ketok nak robbana dzalamna. Misalnya wau kula ngaji nerangno khairukum khairukum li ahli, terbaik dari kalian sing apiki keluargamu. Jebule lali nyangoni anake. Bareng mulai, "Bapak opo, kelaparan, Pak, aku mamping kancaku jajan." Lho, kowe kudu nampa. Lho, kula mboten sombong, takoki bojo kula, takoki anak-anak kula. Kula gadah toples khusus jajane anak-anak kula. Karena kepengen untuk status khairukum khairukum li ahli. Dadi aku ora grepe lunga tapi ngaji ku mesti toples anak kula tak isi. Wediku kok fatwa khairukum li ahli jebule anakku komplain. Ora iso tuku pentol. Gara-gara pentol wae status alim alamah ilang. Bojo ya padha. Kudu dhuwit blonjo kudu aman. Nek gak ngono, opo? Gayane mulang kacau kabeh. Mboten, iki cerita. Wah, wong aja hakim tok, tapi ya kudu siap dadi mahkum. Lho, kayak apa Rasulullah itu ahabbul khalqi ilallah. Ketika dengan Abdullah bin Maktum, nyuwun sewu, Nabi nggih mahkum alaih. Orang ngene iku mat carane nyambut tamu. Abasa wa tawalla an ja'ahul. Kayak apa Rasulullah? Sampeyan ngajine tenanan kula ning bab niki. Sampeyan oleh komplain liyane, tapi ning bab niki tenanan kula. Nabi piyambak kekasih Pangeran ketika memperlakukan Abdullah bin Umi Maktum, dan itu benar secara ijtihad. Mbek Pangeran ditegur. Orang ngono iku. Kafire wong-wong kepengin iman nak wis ketemu kowe iku madznun utawa masyakuk fih, al masyakuk fih. Imane Abdullah bin Umi Maktum iku mutayaqqan. Padahal Nabi nyambut wong kafir iku disambut apik nak menawa gelem iman. Sing wis santri disambut mbek Nabi biasa mergo wis iman. Teorinya Nabi benar sekali, bukan sekedar benar, benar sekali karena iki wis iman, gak usah diservis tahsilul hasil. Lah sing iki rong pati iman utawa rong iman diservis ben gelem iman. Ternyata Allah nggak pakai teori itu. Allah pakai teori iki mutayaqqon, iku masyakuk. Padahal al mutayaqqon la yuzalu, al yaqin la yuzalu bisyak. Tapi ulama nganti ila yaumil kiamah tetep kon anut Kanjeng Nabi. Mulane kadang-kadang cah dalem sing nggone kiai bagian masak gremeng, kene sing kangelan masak, sing mangan tamu. Gak kebagian pisan. Terus kiai ini dalil, kowe iki senenge kiai pas-pasan kudu diservis, kowe seneng tenanan ya wis luwian wae. Iku ya ono teori niku ya ono. Dhisik ono sahabat lagi anyaran Islam diservis kata, sing Islam suwi mbek Nabi dibarno. Terus ketika sahabat iki komplain,